Assalamualaikum warahmatullahi Yesus wabarakatuh. Alhamdulillah Yesus Rabbil Alamin. Segala puji dinaikkan kehadirat Tuhan Yesus Bapa di surga yang layak dipuji dan disembah. Dalam kesempatan ini izinkan hamba berdoa. Ya Aba, ya Bapa, pakailah tutur kata hambamu ini, agar setiap kata yang keluar dari mulut ini merupakan pesan Tuhan Yesus. Kemudian ulama itu khilaf. Segot salam itu fleksibel apa kayak orang Betawi kudu muni napa? Assalamualaikum. Oh, terus riyen dadi kontroversi. Nek cara Gus Dur selamat pagi ya padha karo napa? Assalamualaikum. Sore ya padha karo assalamualaikum. Nek cara kiai-kiai sing fanatik ya mboten sama. Nak kula nu sederhana cara berpikir kula. Kalau kultur nggih. Kalau kultur itu memang yang dikatakan Gus Dur atau siapa saja itu kultur loh ya, tidak sunnah Rasul itu memang ada, tapi itu kultur loh, tidak sunnah Rasul. Kalau sunnah Rasul itu fleksibel. Misalnya gini, kalau ulama Mesir itu kalau ketemu temannya ya tidak mesti muni salam, kadang muni sabahul khair, masaul apa? Khair. Sabahul khair kan berarti selamat pagi, masaul khair. Selamat sore. Makanya ini pentingnya ngaji sama ulama. Sebetulnya Nabi itu ya tidak selalu salam. Kalau ketemu temennya ya tidak selalu salam. Ya pernah salam, ya sering, tidak pernah ya sering. Misalnya Nabi ketemu sahabat ya kadang takok, min aina jita, kamu dari mana? Kadang ya takok, Abu Hurairah, kenapa? Kenapa kamu keluar? Kenapa kamu ada di sini? Jadi Nabi kadang takok aneh ya aneh, kenapa kamu di sini ya? Niku ya Rasulullah, kalau lesu terus melaku dari terus masyhur. Ya. Merkirian Ashabu Sufan melarat-melarat. Angger melarat ngoten niku wis telat mangan ngoten niku mlaku-mlaku hiburan niku. Enak menawa sing nawani napa? Mangan. Dadi mulai dhisik iku wong melarat tuh seneng napa? Mlaku-mlaku. Niku wis kunane kuno dadi kena apa wong anteng ning omah mergo ora pati melarat. Angger kruyar ra jelas sampean silaturahim wis alamat. Dadi sing ngono pangeran wis ngoten terus Jadi wis ngoten niku riyen-riyen ya pangeran. Lan Abu Hurairah ku mangkele pol. Lan Abu Hurairah ku cara oleh ra cocok. Niku ra cocok ambek Abu Bakar mbek Umar, cara oleh ra cocok. Lah Abu Bakar mbek Umar ya ora salah nasibe padha. Terus Abu Hurairah niku sahabat Islame 3 Hijriah. Niku mboten gadah keluarga tiyang Daus. Niku rungokno nggih tiyang napa Daus. Jenenge Abdurrahman bin Sakhar. Wong Beduwi mondok didakok terase Rasulullah, teras masjid. Ya teras masjid. Sembo soalam soalnya teras masjid. Wong turu ya ana junub macam-macam. Mulane nganti saiki dadi kontroversi. Teras masjid itu kena hukum masjid apa ora? Nek kena hukum masjid berarti sing turu ning kono ora oleh napa? Junub. Terus jadi masalah. Saya kira ono takmir masjid terus dikai omah pojok masjid. Iku hukumnya masjid tau ora? Nah hukumnya masjid takmirnya dikai bojo. Iku berarti ora oleh kelon ning kono. Berarti kelon jero napa? Masjid. Lah anak dititipno kiai ini kiai ini ra oleh ganggu. Terus debat. Sing debat wong medhit kabeh ra gawe solusi. Lah sing musibah. Senengan takok kok ngono. Dadi takok kok. Lho nggih nate ditangklo ngoten niku. Mas Allah Gusti ana musibah gede lah piye masjid digo kelon piye masjid tok digo kelon ternyata ada rumah takmir yang di tanah wakaf napa masjid. Ora dadi geger. Ya wong nganggur-nganggur nu sing geger. Wong nganggur tapi memang kalau terangno nggih masalah hukum masjid memang gitu. Jadi sing darani masjid itu bangunan yang untuk sholat apa mau kifalil masjid di soro napa masjid dan setiap yang diwakafkan masjid apa jadi masjid. Wah itu jadi perdebatan ulama mulai dulu karena ada masjid yang disepakati masjid yaitu bangunan. Ada masjid yang limaslahatil masjid yang enggak mesti disepakati masjid. Lah itu sekarang ulama sekarang tuh setuju yang maslahatul masjid itu tidak termasuk masjid dalam itikaf. Tapi wae masjid ra oleh didol. Wah, pas debat dengan pisu-pisuan, yo menang sing ngawur. Padha ra roe.
Saya riyen zaman tesih purun musyawarah fikih. Nah ini merah di pensiun kalau mau senior mau pensiun menjadi ini. Tapi saya pinter kalau di Bang Mustafa. Ojek sering. Mungkin saya termasuk kiai muda yang baca kitab fikih-fikih besar sampai sekarang. Saya masih baca kitab mahal, rutin masih baca kitab mahal. Lah itu pertanyaannya sekarang, kayak agak tahu mikir, mereka kira ulama. Sekarang kayak masjid-masjid jamek di kota, di Bantul atau di Sleman, di Rembang sekalipun. Menurut sampean tanah masjid itu yang semuanya dalam bangunan masjid apa yang bangunan masjid untuk sholat? Sing dadi hukum masjid. Enggak cara sampean. Semuanya. Yang ada bangunannya apa semua apa, Mas? Kita nonton aku jare sapa? Kalau itu tanah masjid semua ya kita sepakat, tapi yang menjadi hukum masjid yang khas enggak boleh kelon ya kan ya, enggak oleh junub, ora oleh wong khet liwat ya. Jika kamu katakan yang semuanya, sekarang semua masjid itu berarti kayak nguyah ya ning masjid. Ngising masjid. Wah, kurang ajar tenan tamu-tamu itu. Nguyah ning. Nah ya, jika kamu katakan semua yang dalam area situ masjid, berarti WC jeding ning pojok-pojok area masjid berarti wong ngising. Masjid nguyah. Masjid. Berarti mau termasuk ana takmire ya kelon masjid. Nah, alhamdulillah wong Islam ora mikir nguyo ada masjid tenang, sementing buka nguyo. Sementing buka. Oh iya, pemene rombongan Wali Songo iku tukang ngebeki. Oh, iku tukang ngebeki. Mulane jare bapak, riyen bapak nak mimpin ziarah niku nggih kadang-kadang nggih kersa ngoten. Nak nguyo ning masjid kudu bayar. Nak ning terminal bayar, ning masjid malah pas ora bayar. Ya lumayan tak bayar 2.000 ping swidak wong sak bis wis 120. Lah nek sak bis ra bayar kabeh. Jare dhewe bapak wong Islam iku ora untuk sarap. Nek nguyo ning terminal gelem bayar ning masjid ora bayar. Ya ikhlas tenanan nek bayar ning terminal, tapi nek ning masjid ra pati. Ikhlas. Berarti lek nek ge telung rombongan nek ngebeki bareng kuwi berangkat ngono repot. Nah itu menjadi perdebatan. Makanya Suffatul masjid, napa terase napa? Masjid. Halaha hukmul masjid amla. Nah, sekarang kita ini tidak usah fanatik ngoten. Teng Medina niku nggih teng Medina masjid Medina nggih ana napa? Tailote, ana toilet, ana napa WC. Ning Mekah nggih wonten. Padahal kalau kita mengatakan semuanya fi hukmil masjid tentu tidak boleh ada WC dan pokoknya kepentingan napa MCK gitu cara di situ. Tapi kowe darani iku ora masjid, ya repot. Wis meneng ae ngono. Angger takoki tiyang cara jenengan sepundi, Gus? Ya pokoke nek sing saiki jek dadi nggon WC ya kena nggo ngising. Dadi ku masjid to ora, ya pokoke ngono ora usah takon. Lho perkarane ngeten, teori kula sederhana. Kowe ora iso muni sing nggon imaman niku gak oleh nggo ngising nek nggon WC. Oleh, ya mesti ae nek imaman ora kena nggo ngising. Nak nggon WC oleh kena nggo ngising. Tapi kena darane nggon WC kira masjid, suatu saat panitia takmir memutuskan saiki strategine iku sing nggon WC dadi imaman. Sing nggon imaman dadi WC karena perubahan geografis. Kan mungkin. Ya mungkin sekali. Mulane wong iku ora oleh percaya mbek imane teman-teman kecuali njaluk hidayah Allah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi alati. Kula nyontokno pangeran ngukumi wong kaya wong gawe omah. Omah iku wek-wekmu dhewe. Niku rungokno tenan nggih. Omah iku wek-wekmu dhewe kan terserah kowe. Misalnya terserah kowe gir kulon mbok gawe ruang tamu. Gir tengah ruang keluarga. Pol guri MCK WC. Sing dadi WC nangis tenan mbok digo ngising. Rusuh kabeh. Sing ruang tamu rusuh sithik disaponi rusuh sithik. Cek enake nasibe. Suwe-suwe WC wiridan suwi. Wala-wale zaman sing di omah ku pikirane rubah. Omah iki tak adupno ngetan ae. Ben pas madhep ratan. Misale utawa rumah iki tak adupno ngetan wae mergo tanah gurine ketuku aku. Saiki ruang tamu dirubah dadi napa? WC. Sing WC dadi ruang tamu. Ngenes kan sing ruang tamu nih. Waduh, mantan terhormat saiki. Allah ngurusi wong yang ngono iku, wong ra iso saiki pede dadi kiai dadi ulama. Nek Allah nrengglincerno ki urang pira wene, katut dhuwit, katut wedokan macam-macam. Takobal Allah. Sewong elek ujug-ujug diangkat dadi wali tobat.
Ya sing ngrasa. Sayyidina Umar mantan preman pasar ukat. Ndekne sane mangan iku nak gelut menang, terus tok dhuwit. Ngomong ngegeng tenan. Tapi Nabi pas liwat tuh seneng, nak wong juadeg ini mlebu Islam itu cocok. Didongakno tenan. Kok Islam klunak-klunuk kok Mustofa ora pati ana gunane. Dadi Islam itu butuh preman. Mulane nganti saiki ku ana Islam dikawal preman kowe kok engkar rapati ngalim ya paham. Ngajimu kurang akeh berarti. Paham ya? Ora usah nyebut apa pokoke ngono. Bareng Nabi roh kekuatannya Umar iku ndonga, Allahumma aizal Islam bi Umar. Muga wong iku sing masuk Islam yo gaya. Wong sing masuk Islam iku wong gak duwe nyali perang. Bilal, Ammar. Cara saiki Mustofa terang gak wani itu. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu ahsanan nasi, api-api manusa apane kholqon bentuk fisike, wa khuluqon dan perilaku sosiale. Kholqon itu bentuk napa? Fisik ya. Kono ana kejadiane wa khuluqon itu perilaku sosial utawa akhlak. Jadi Nabi secara fisik ya sangat baik, secara perilaku juga sangat baik. Jadi enggak boleh Nabi kecilnya nyolong mboten mungkin, terus Nabi elek pesek mboten mungkin. Jadi Nabi fisiknya ya ideal, perilakunya ya ideal, baik setelah diangkat jadi Nabi maupun sebelumnya. Wa ahdahum, nah ini dari kata ahda afal tafdil afdal. Wa ahdahum lan luweh entuk petunjuk ennas. Ya kados azkahum wong paling bersih, ahdahum wong paling entuk hidayat. Wa ahdahum lan luweh entuk hidayate manusa ilal haqqi maring dalan hak, turukon apane dalane. Ya jadi wong nak terlalu bersih wong Arab muni askahum apa? Kalau terlalu berhidayat wong muni apa? Ahdahum napa? Jadi afal tafdil sangka bina nakis napa? Afal tafdil sangka bina nakis. Ahda farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila utawa aska napa? Aska dan seterusnya. Karena ono apa khuluquhu tindak lampai Nabi. Akhlak maknane perilaku maknawi itu perilaku sosial wong darani akhlak, nak bentuk fisik wong darani kholqon apa? Kholqon. Dadi koyo raimu ngene iki jenenge kholqon. Nak kelakuanem jenenge khuluq. Paham ya? Ngono ora paham-paham. Budi pekerti bingung budi pekerti opo. Karena ono apa khuluquhu apa akhlake Nabi Al-Qur'an. Kena kepen ro akhlake Nabi piye semua ajarannya Quran yaitu perilakunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasimatuhu tawi watak dasare Nabi al-hufrona gampang nyepuro. Jadi al-hufrona itu tetap nasab nggih karena hakikate khobar saking kana napa khobar berarti ngene kana khuluquhul qur'ana wa kana simatuhu al-ghufrana. Dadi al-ghufrana tetep khobar saking kana apa? Kana ana apa khuluquhu al-qur'ana wa simatuhu kana simatuhu al-ghufrana. Ya paham ya. Tapi misalnya ana sing maca al-ghufranu ya berarti wasimatu langsung mubtada mandiri napa? Mubtada mandiri, al-ghufranu langsung jadi khobar sendiri. Ya itu pilihan. Kayak gini loh ya di hadis itu semua harokat beda. Di hadis mestine kaya ora krasa ora tau mikir. Iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Itu kalau Mbah Mun baca wa kullu bid'atin dolalah. Rata-rata kalau Kiai Alim baca wa kullu bid'atin dolalah. Tapi banyak langsung banting setir, mbok krana alim, mbok krana bodho ora roh, langsung wa kullu bid'atin dolalah. Nah kalau yang banting setir berarti dia jadi mubtada sendiri. Tapi sebetulnya di semua rata-rata ahli hadis bacanya nasab. Mergo iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar karena diatafkan ke mansubnya inna terus mansubnya inna dibuang artinya cukup dengan ataf innanya dibuang makanya wa kullu bid'atin dolalah wa inna kullu bid'atin dolalah. Tapi ya boleh saja langsung mbok waca wa kullu bid'atin tapi ora usah debat kiai ono sing maca nasab ono sing maca rafa malah takok. Malah apa? Kiai kok takok apa? Kiai kok takok. Mestine roh nak rafa iku berarti mustaqil apa? Mustaqil. Kalau nasab berarti masih fa inna kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin wa inna kulla dolalatin finnar. Jadi memang ya seperti itu biasanya di kayak ini yang baca wasimatuhu hufranu ya boleh apa? Wasimatuhu utawi langsung iku al-hufranu. Nak baca wasimatu al-hufrana wasimatu wa kana simatuhu al-hufrana. Paham ya? Tetap mengulang kanan apa? Yan sohu nasihati sapa nabi lil insani maring manusa wa yafsahu lan ngekeki kelonggaran sapa nabi fil ihsani ing dalam perilaku apik.
Perilaku apik itu tidak ada batasnya. Longgar selonggar-longgarnya. Masyhur. Nabi nate ngaji ngeten iki kados kula panjenengan ngaji terus ada pemuda lewat meninggalkan majelis ngaji. Banyak sahabat yang mengatakan, "Wah, celaka betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji kok tidak ikut ngaji." Tapi Nabi dengan enteng ngendikan, pemuda itu ngerawat ibunya, ngerawat keluarganya. Jadi gak ngaji ya bagus. Karena ngerawat keluarga itu bagian dari ajaranku. Itu namanya yafsah longgar. Mana kula nggih niru ngoten. Kula mboten nate mbayangno khole bapak alumni kudu teko ndak harus seperti itu. Misal yang di rumah ibu ya enggak perlu datang di hallnya bapak, atau lagi golek pekerjaan ya apa? Enggak perlu datang, atau genjatan-genjatan ambek istri ya enggak perlu datang. Pokoknya husnudon urip itu kudu yafsah fil ihsan longgar. Karena kebaikan itu tidak terbatas. Mungkin yang tidak datang di hall orang yang punya kewajiban yang lebih penting. Atau ekonomi, itu sing sering ya iku lah sing jelas daripada utang-utang ora usah teko. Ya sudah kita yafsah fil ihsan apa? Yafsah, longgar selonggar-longgarnya dalam melakukan bentuk kebaikan karena kebaikan tidak terbatas. Ya tadi yang ngaji ge sae, yang enggak ngaji karena ngurusi keluarga ge sae. Ya sudah. Yang enggak ngaji karena tidur melupakan suka hidup ya sae daripada melek rawani mergo ora duwe aktivitas ya napa turu. Kayak kancaku ning pondok turu. Kenapa turu? Melek pe wopo le Gus gak dipopo. Nah itu trik-trik melawan apa? Kemiskinan apa? Ya sudah itu ya baik. Soalnya semua kebaikan tentu baik. Zaman Nabi Sugeng wa yafsahu fil ihsan. Beliau longgar sekali dalam menentukan kebaikan. Ya selonggar-longgarnya. Jadi enggak boleh orang mendiktekan kebaikan pada orang lain. Santri khole kiai ini kok ora teko berarti santri opo? Enggak perlu seperti itu. Mungkin dia tidak datang karena masyarakatnya baru bikin masjid, dia ketua panitia atau ibunya sakit atau istrinya sakit. Kita tidak pernah tahu kemaslahatan apa bagi dia. Ya sudah karena kebaikan longgar ya kita ikut longgar. Ojo asobiah kampungan. Mau sing kiai biasa kok sira kiai kok. Sing jembar napa? Jembar. Untuk santri alim ya barokah, bodoh ya barokah, setengah alim setengah bodoh ya barokah. Pira-pira zaman akhir gelem ngaji. Gak penting pahammu, gak penting. Butuh bakat, paham ya butuh napa? Butuh bakat. Ya sudah biasa aja. Wa ya'fulan gampang nyepura sapa nabi ani dzambi saking dosa ida kana nalikane ana apa dzambun fi haqqi lam haqqi nabi wa sababi lan sebab nabi. Nabi itu kalau dihujat orang atas nama pribadi beliau mudah memaafkan. Tapi kalau orang menghujat sholat, menghujat Quran, wah itu marah besar beliau karena itu tidak hadzun nafsi. Jadi kamane cara bahasa Indonesia ya, jika urusan pribadi Nabi gampang memaafkan, tapi kalau urusan kehormatannya Allah, Nabi enggak bisa memaafkan. Wa idza du'a nalikane den sia-sia apa hak wa hak wa ta'ala lam yakum. Mongko ora bakal jumeneng sapa ahadun niku debi qiyamihi sallallahu alaihi wasallam. Niki ada tasbih yang dibuang. Semua surah, semua syarah mengatakan ada tasbih yang dibuang. Maksudnya gini, jika kehormatan Allah ditindas, jika kehormatan Allah dilukai, maka tidak ada orang segarang seperti garangnya Kanjeng Nabi. Jadi mereka sebenarnya lam yakum ahadun dihudubi hudubihi sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Nabi itu kalau untuk pribadi dihujat gak apa-apa. Tapi kalau yang dihujat Quran, itu Nabi akan marah besar. Dan tidak ada seorang yang bisa marah semarah Kanjeng Nabi. Paham ya? Jadi mereka begini, lam yakum ahadun di ghadabi ka ghadabin Nabi sallallahu alaihi wasallam idza du'a haqqullah. Paham ya? Jadi kamane sampean nak dadi kiai tenan niku misale nyeluk santri rapati cepet iku biasa. Tina ana santri kok ora subuh cepet-cepet kowe tersinggung. Kok gak subuh cepet-cepet itu yang dilanggar haqqullah. Tenak geno kopiku iku khadun nafsi. Orang harus bisa membedakan. Ketika aku ngongkon santri untuk bikin kopi saya kok terlambat, saya harusnya biasa. Jadi ketika mereka sering sholat subuh terlambat, saya harus tersinggung karena sholat subuh itu hakwa, apa? Hakwa. Sementara bikinan kopi itu khadun nafsi. Iku ki waras, nek ngono iku makome waras, apa? Waras. Ya sudah harus seperti itu, harus dilatih, nafsu kamu dilatih. Dilatih ben waras maksudnya cuma dikembang ngono apa? Ya jelas ya, jadi itu ada tasbih yang dibuang mestinya redaksinya bi wa idza du'a
haqqu wahi lam yakum ahadun dighudubi ka ghudubihi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kamane Nabi mudah memaafkan kalau itu urusan apa? Pribadi, tapi kalau haqqu wah yang ditindas atau disepelekan itu Nabi akan marah besar. Dan ketika beliau marah besar tidak ada seseorang yang bisa marah seperti marahnya Kanjeng Nabi. Itu masyhur itu ikhmar wajh, Nabi tersinggung betul. Misalnya Nabi misalnya mulang itu mengajar, khutbah itu kan mengajar dulu. Khutbah itu dibuat cara Nabi untuk mengajar. Beliau sedang nerangkan iddah itu kayak apa, tolak itu kayak apa, riba itu kayak apa. Kok ana wong dolanan pulpen, sepele lah. Bahkan orang yang bilang ke temannya ansit, Nabi ngendikan kowe meneng. Itu malah diseneni sing ngomong. Padahal ngomongnya ngomong baik supaya temannya diam. Makanya Nabi dalam hal ilmu itu paling fanatik. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imam yahtub faqad lahad. Masyhur itu kan ada pas Nabi nerangkan ilmu ada yang main pasir. Pasir di garis-garis yang dulu kan nggak ada keramik. Itu Nabi duka betul. Karena Nabi tidak ingin ilmu yang luar biasa wahyu itu orang mendengarkan sambil dolanan pulpen, dolanan kertas, dolanan pasir itu tersinggung betul. Jadi Nabi kalau urusan ilmu itu tersinggung. Bahkan ketika khutbah kalau orang kajian, menang-menang Nabi ngendikan. Sing mengingatkan kebaikan pun ini dimarahi sama Nabi. Karena apa? Tetap dia menyaingi ngendikan kan? Apapun niat baiknya ini kan tetap jadi ngendikan tandingan kan? Lho kowe ngandani kancamu ya tetap jadi ngendikan tandingan. Ya sudah harus menang semua. Kalau itu ada yang ngomong salah dibaro, dianggap wong liya. Makanya saya termasuk orang yang fanatik seperti itu. Saya beberapa kali ngajar di sarang, misalnya ada anak terlambat, terus salaman sama saya rata-rata menolak karena nggak fair. Mau yang datang awal saja nggak saya beri hak salaman, kok yang terlambat malah tak beri hak salaman, itu kan nggak fair. Kan lucu kan, masa yang terlambat malah punya hak salaman. Hal seperti itu harus fanatik. Apalagi yang terlambat itu menyita perhatian yang sudah hadir, itu nggak boleh. Seperti tadi, Nabi ketika khutbah ada orang yang mengingatkan orang lain bilang ansit, itu kan peringatan yang baik. Tapi Nabi mengatakan faqad laghut, kamu salah Jadi itu menunjukkan betapa fanatiknya Nabi kalau urusan ilmu, nggak nerima. Kalau ada orang ngaji nggak fokus itu nggak nerima. Mergo Nabi sesuai garisnya Allah Ta'ala, inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasama'a wa huwa syahid. Jadi Quran itu bisa manfaat bagi orang yang hatinya kalau mendengarkan fokus, aw alqasama'a wa huwa syahid. Syahid itu kamane fokus. Wah, kalau itu Nabi marah besar. Makanya ngendikane ulama-ulama, wa idza takallama, kalau Nabi sudah ngendikan faka'an nama ala ru'usihimut thair, seakan-akan di kepala mereka ada burung yang takut terbang. Jadi sahabat itu meneng-neng. Seakan-akan di kepalanya itu ada burung yang kalau sahabat gerak, burung itu terbang. Jadi semuanya diam, seakan-akan mempertahankan burung yang takut terbang. Saking diamnya Saking diamnya. Itu ulama bayangkan faka'an nama ala ru'usihimut thair. Karena Nabi tersinggung betul kalau ngendikan ilmu. Bayangkan kan ngendikannya ilmunya Nabi itu kan taruhan surga dan neraka, karena beliau menjelaskan at-thariq ilal jannah, jalan menuju surga, at-thariq ila ridawah, jalan menuju diridani Allah. Kemudian disaingi ana wong kenalan, jenengan saking pundi? Nembe rawuh, kan ngenyek wong. Sok ngendikane Nabi tentang surga neraka disaingi kenalan. Kenalan bar ngaji ayo kena. Ya hal seperti itu yang wong awam kadang ndak barokah itu. Jadi sepele tapi itu mengganggu betul. Kan lucu kan, Nabi ini kan ngendikan surga neraka disaingi kenalan. Kan lucu. Kriminal besar cara zaman. Ya cuma kiai-kiai tidak perlu niru kayak Nabi ya, karena kualitas ngendikane ora kaya Nabi. Tapi orang awam ya harus tahu diri lah. Itu kan wong koyo ora ono wektu wae kenalan kok kan ya bisa. Man ra'ahu badihatan haba. Man desapane wong ra'ahu ningali sapa man ing kanjeng Nabi badihatan kelan spontan haba mongko wedi sapa man ing Nabi. Wa idza ta'ala nalikane ngundang ing Nabi sapa al miskin wong miskin aja ba mongko mesti nyembadani sapa Nabi ha ing doa al miskin. Yaqulu dawuh sapa Nabi al haqqa ing barang hak walau kana senajan ta ana apa kaulul hak ana iku murun pait. Walait mirulan tau ora tau nyimpen sapa Nabi li muslimin marang Islam ora tau nyimpen hisyan ing drengki wala duronan ora kepengin bahayane. Di hatinya Nabi enggak pernah ingin menyakiti orang lain. Man te sapane wong nadzara ningali sapa man fi wajhi ing dalam wajah Nabi alima mongko mesti ngerti sapa man ana usapne wajh Nabi oleh ora ana sapa Nabi biwajhin lawan wajah kadzabin kang tukang goroh. Orang yang melihat Nabi pasti tahu kalau beliau ndak wajah pembohong.
Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa ora ana sapa Nabi bi ghammazin kelan wong sing tukang ngritik. Nabi itu gak suka mencela orang lain. Wala ayabin dan ora wong sing tukang ngelek-ngelek. Nabi gak pernah ngritik orang lain, ngelek-ngelek orang lain. Beliau hidupnya santai, rileks. Idza surra nalikane ketok seneng sapa Nabi faka anna wajhahu mongko kaya-kaya sak temene wajah Nabi kit atu komarin itu sepotong rembulan bulan purnama. Wa idza kallama nalikane ngendikani sapa Nabi annasa ing manusa faka anna yajnuna mongko kaya-kaya manen sapa manusa. Manen itu mendapat ya wajanal jannata ini apa dan mingkalami sangi dawe Nabi manen ahla samarin ing manis-manise buah. Jadi kalau Nabi sekali ngendikan, orang yang dingendikani seakan-akan memanen buah paling manis. Karena apa? Semua ngendikannya menyenangkan. Sekaya kowe didhawuhi Kanjeng Nabi, wis ngendikan sak ngendikan itu semuanya indah. Sehingga ketika kita mendengar dawuh Nabi seakan-akan kita makan buah-buahan paling manis saking. Nah, wong mbok omongi kowe kan tambah pedes, tambah suwe tambah pedes. Ngomongnya nyolu, nyindir, ruwet, napa? Ruwet. Nah, sok ketemu dulur pertama, dia eling aku tau, ribet. Ketemu konco pertama, cek urip tau. Aduh ribet. Nabi enggak seperti itu. Wa idza tabassama nalikane mengsem sapa Nabi tabassama moko mengsem sapa Nabi an misli habbil ghamam kaya sepadane biji-biji sing indah sing wis pokoke ngoten niki makna murad mawon. Wa idza takallama nalikane dawuh sapa Nabi faka annama durru kaya-kaya sak temene mutiara iku yaskutu ceblok apa dur min dalikal kalam sing mongkon-mongkon dawuh Nabi. Karena giginya Nabi itu putih sekali, itu kalau ngendikan tuh gemerlapan putih seakan-akan ada mutiara yang jatuh. Paham? Aku kan ababmu sing jatuh. Wis ribet-ribet. Wis ora kena dikiasno, nek wis ora kena dikiasno. Sampai kudu mulane bener ono sosial apa? Distancing. Iku jan wajib nak. Iku ora usah dianjurno negara wis wajib lah iku. Tangi turu rokokan terus ngomong. Waduh iku wis wajib iku wajib jaga apa? Iya, wajib jaga jarak nah iku. Wa idza tahaddasa lan nalikane ngendikan sapa Nabi fakanal miska mengko kaya sak temene misik ya khruju miyas apa misik min fihi saking lesane Nabi santai iku lho ja'afu karo aitu fa kamartu bifika ini fika fin mrene maknane ngendik apa tutut mulut itu min fihi saking mulute Kanjeng Nabi ya kan misalnya ja'afu zaidin ra'aitu fa zaidin marartu bi fi zaidin berarti min fihi saking ngono maca fi huruf jar piye min fihi min saking fihi ing dalem bocah ora tau ngaji fi ning kene sangka kata famun sing mime ilang oh bocah ora paham malah min huruf jar fi huruf jar iki piye karepe musannaf ya karepmu dhewe piye malah takok musannaf. Wis goblok kowe kok musannaf elok-elokno. Ya ana sing takok ngono piye lho Gus min huruf jar fi huruf jar maksude piye? Lah maksud tem takok iku ya piye ku. Ya eling-eling ya dadi fi ning kene iku famun iku asma khamsa nak mime dibuang. Dadi karek ja'afuka ra'aitu faka marartu fi fika berarti ra'aitu fan nabi min fin nabi. Berarti min fi Muhammadin terus diganti domir min fihi sangka mulute Kanjeng Nabi. Dong. Ah, was kena meni fi huruf jar. Oh, sini waris. Oh, sini waris. Wa idza marra lan kali liwatan sapa Nabi bitoriken ing dalam siji dalan urifa mongko den kinawuri minti bisa ngene Nabi apa ana sak temene Kanjeng Nabi kot maro teman-teman liwat sapa Nabi ing dalam torik. Jadi misalnya Nabi kok bar liwat musala iki ya liwat musala iki masih Nabi ora ono wong ngerti wah iki Nabi bar liwat kene buktine wangi. Ya koyo kowe tapi wali aneh, paham? Sekali kowe ngono bantal iki bar digoni sapa wong kan ngerti. Wah. Kan koyo ngono jadi wali aneh cuma apa? Wali aneh. Wa idza jalasa lan alkane pinarak sapa Nabi fi majlis ing dalam siji tempat. Baqiya mongko ijak potibu wangine Nabi fi ing dalam majlis. Ayaman gambira-pira dina wa intahoya pasanan contoh saiki Nabi wis ora ana. Jadi Nabi kok pernah pinarak di sini, itu di sini wangi beberapa hari meskipun majlis itu sudah ditinggalkan Kanjeng Nabi. Wis kok kowe cuma walian ya, Pak. Kayak bar turu ning bantal. Wah, orang berikutnya pasti ampun wah. Karena itu masih baunya itu masih pulaunya juga masih. Cuma iki wali aneh, paham? Nak kowe apa? Wali aneh. Nabi ku wa idza jalasa fi majlisin baqiyati buhu fihi ayaman wa in taghayyab. Nabi sekali duduk di satu tempat maka wanginya di situ masih beberapa hari. Meskipun sekarang Nabi sedang tidak di situ.
Soal bariki maca tiba gak nangis kebangetan. Saya kan wis paham tuh. Paling gak saat ini paham. Besok lali urusan liya pokoke pas iki paham. Wa jadulan den petuki menusange nabi apa ahsanu tibin api-api wangian wa ilam yakun senajan ta ora ana sapa nabi kota to ya teman-teman nganggo wangian sapa nabi. Nabi itu selalu wangi meskipun enggak pakai pewangi. Wa idza masanal kani lumaku sapa nabi bin ashabi antarane pira-pira sahabate nabi fakanahu mongko kaya-kaya satemene nabi wa alqamaru rembulan benan nuju mizhur antarane lintang-lintang sepadang. Nabi kalau lewat itu seakan-akan jadi rembulan. Wa idza banan kani madhep sapa nabi lelan ing dalam wektu bengi faka'annan nasa mongko kaya-kaya satemene manusa minuri sangin nur nabi ku fi awan zuhur ing dalam wektu zuhur. Masyhur Sayyidah Aisyah itu pernah jatuh sesuatu karena malam-malam enggak ada lampu ini nyeluk ya Rasulullah sini. Iku kena gue goleki barang iki. Lah anak gue sing teko tambah peteng kabeh wae. Jadi enak sampai segitunya saking padangnya wajahnya Nabi. Wa kana lan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwata luwih apik bil khairi lan kaapian narihil mursalah timbang angin sing sepoi-sepoi, angin sing sumilir cara coba. Keindahan bertemu Nabi itu seakan-akan kena angin sing sumilir, pokoknya nyaman, indah. Wa kana lan ana sapa nabi yarfuku wala sapa nabi bil yatim iklan cah yatim wal armalati lan kelan janda. Nabi itu sangat sayang mbek cah yatim mbek janda. Hatta yastadzinu sehingga njaluk izin sapa al mukminun hu ing nabi. Innal ladina sa'tamna wong akeh yastadziruna kang njaluk izin sapa ladina ka ing sira Muhammad ulaika. Utai mengkono-mengkono ladina iku aladina wong akeh yuk miruna kang padha iman sapa ladina billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Faidah stadanu mongko nalikane njaluk izin sapa alladzina amanu ka ing sira li ba'di sya'nihim. Kedue sebagian urusane alladzina amanu amrihim tegese urusane alladzina amanu. Fa'dzan mongko ngekeki izin sira Muhammad liman maring wong. Fa'dzan mongko maringi izina sira Muhammad liman maring wong sikta kang karep sira Muhammad minhum saking alladzina amanu. Kowe berhak ngekeki izin bil insirafi kelawan wong iku bubaran. Wastaghfir lan jalu ospura sira Muhammad lahum kedua alladzina amanu. Allah ing Allah. Inna wa sa'tamna Allah ghafurun dat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welasi. La taj'alu gawe sira doa rasul ing nyeluk ning rasul ben aku mantarane sira kabeh. Aja mbok gawe kadua ibadikum kaya oleh nyeluk sebagian sira kabeh, manggil sebagian sira kabeh ba'dun sebagian. Kowe nak komunikasi mbek nabi utawa nimbali nabi aja kaya nyeluk antar kanca. Bi antakulu gambare arep ento ngucap sira kabeh ya Muhammad tuhi Muhammad. Bal kulu balik ngucap sira kabeh ya Nabi Allah ya Rasulullah. Oleh ngucap filinin ing dalem alus wa tawaddu'an sopan santun. Wa khafdi sautin lan lone swara. Qad alamun teman-teman pirsa sapa Allahu alladzina ing akeh tasallaluna kang padha bubaran sapa ladina. Mingkum saing sira kabeh oleh bubaran liwatan hale sembunyi-sembunyi. Sembunyi tanpa pamit jenenge liwat. Ya khurujuna tekse metu sapa ngakeh minal masjid sange masjid fil khutbati ing dalam khutbah min ghairi istidanan kelan tanpa pamit. Khafiyatan tur hale samar mustatirin tur hale tutupan kabeh. Gawe tutup biseen kan perkara. Waqat tutekot li tahqiqi krana makna tahqiq. Kejadian iku tenan maksudnya. Fal yahdhar mongko wedya sapa alladzina wong akeh. Fal yahdhar mongko wedya sapa alladzina wong akeh yukhalifuna kang nentang sapa alladzina. Nentang an amrihi saking aturane nabi utawa perintah nabi. Amrillahi tegese perintah Allah au rasulihi utusane Allah. Au rasulihi utawa utusane Allah. Wedya antusiba yen to mekenani ing alladzina, antusiba yen to mekenani hum ing alladzina apa fitnatun. Apa fitnah? Manane fitnah bala untuk kese prahara atau coba utawa azab au yusibahu utawa mekenani hum ing alladzina wa adabun siksa alimun kang larakno fil akhirati ing dalem akhirat. Ala ilingo innalillahi sak temene iku kagungane Allah sarasan maute apa wae fis samawati kang dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Milkan apane kepemilikane. Kabeh sing ning donya wae Allah wa khalqan lan yo ciptaane yo kabeh digawe Allah wa abidan lan kabeh iku dadi budaya Allah. Qad ya'lamun teman-teman pirsa sapa wa ta'ala ing perkara antum kang te sira kabeh ayuhal mukallafun he wong-wong sing mukallaf alaihi ing atase minal imani sang iman wan nifaqi lan munafik.
Wa yauma yurja'una ilaihi wa ya'lamu lan pirsa sapa Allah taala yauma yurja'una ing dalem dinane den balekno sapa wong akeh ilaihi maring Allah. Fihi tetep ing dalem dawuh yurja'una ilaihi iltifatun iltifat utai pindah anil khitobi saking aturan khitab, maksudnya saking makalah atau siyakul kalam sing kudune khitab. Mata yakunu tegese Allah pirsa kapan terjadi dinane yauma yurja'una ilaihi fayunabbiuhum mongko nyritakno sapa wa taala ing wong akeh fi ing dalem bima klan perkara amitu kang padha nglakoni sapa wong akeh minal khairi saking kaapian wasyarilan keelean wa wallahu ta'ala fi kulli shay'in klan saben-saben perkara min amalihim saking amale kabeh wa ghairi halan yani amal alimun udat sing pirsa Terus niki kalau terangaken gitu, terus sing jadi perdebatane ulama usul fikih nggih, sing dadi perdebatane ulama usul fikih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan ndak punya waris sih. Mboten gadah waris dengan arti enggak ada orang yang sepersis Nabi. Sebab niku Nabi itu nggih enggak akan tersamakan atau disamai siapapun setelah Kanjeng Nabi. Misalnya khutbah Jum'ah itu dengarkan khutbah Jum'ah itu nak nganti ono sing bubar niku dikritik tenan mbek pangeran. Dadi Nabi pas khutbah mbok tinggal mire utawa senajan to ono uzur, nek ono uzur iki kudu pamit. Ya kalau ceritani guys, pokoknya Nabi ini pas khutbah terus wonten tiyang misalnya kudu teng toilet napa teng WC, niku riyen carane maju sampai Nabi mirsani, nak engko terus ngekeki kode, mboten ngomong maksudnya ngekeki kode, nak Nabi ku pirsa nggih ento, mpun terus mara jeding napa mara WC, pokoknya maju iku nunjukno nak ndekne pamit nggih, maju iku nunjukno nak ndekne napa pamit tapi ora usah matur. Kemudian yang menjadi perdebatan ulama itu apa selain Nabi misalnya ulama misalnya ya, itu seperti Nabi. Nah itu ulama berdebat ndak akan seperti Nabi. Sebab niku meskipun rata-rata ulama ngendikan adzan mbek dadi imam niku afdol di. Muadzin mbek imam. Nah cara keyakinane jenengan niku muadzin mbek imam niku afdol di. Apik endi? Apik muadzin kan? Dados imam iku sono kerene ono gaya. Pemenang imam Jumat gendani wong akeh tekane terlambat miyak wong kan gaya. Lalu lucune cara fikih niku sunat. Mulane kula hukum fikih sing nganti ra cocok nganti mati ngene. Dadi nek cara fikih niku imam kesunatan teko guri terus tekane guri miyak napa wong. Dadi macem ngono. Ono hukum ngono iku. Enggak hukum resmine fikih nu imam kesunatan teko guri apa ngarep? Imam lho. Guri. Jare alasane nak teko ning awal suwe-suwe wibawane ilang. Anjen terakhir ra wibawa. Wong nak wibawa cek teko ngarep cek guri apa pantra. Iku nak cara fikih, imam iku kesunatan teko guri terus miyak wong aja ketok suwi-suwi terus ngamuk. Maksudnya khutbah terus ngamuk niku macam ngono maksudnya. Iku ora cocok. Nah itu dalam pendapat sebagian fuqaha itu mengkritik afdol imam, alasannya Rasulullah itu enggak pernah adzan tapi imam. Jadi kamane muadzin mau niru Bilal, nah imam niru Kanjeng Nabi. Jari sebagian fuqaha. Untungnya pendapat itu dianggap lemah, dianggap ulama yang kurang terpelajar. Yang tetap afdol adzan, alasannya Nabi ora kena ditiru. Jamaah irungokno tenan nggih. Jamaah iku muk fardhu kifayah utawa sunat muakkadah. Pokoke ulama iku antarane jamaah iku sunat muakkadah utawa fardhu napa? Iku nak nganti sing adzan Kanjeng Nabi iku dadi fardhu ain. Mulane wong top ku dipenging adzan. Engko sing ora wajib-wajib dadi wajib. Mulane Nabi dipenging adzan mbek pangeran. Perkara Nabi sing adzan jamaah fardhu ain. Mosok diundang Nabi ditinggal turu. Nah, tapi nek sing ngundang Bilal lah turun lah wong Bilal wae. Dadi ono ulama oleh mikir ngono. Dadi mulane ulama ora usah GR, kowe ora nabi. Dadi nek nyentuk santri ra teko trimo aku wae. Dadi sing ngono dadi wong iku kudu sadar senengane kok madakno awake mbek nabi. Kulo nu ora seneng. Dalam hal ini yen kulo ora seneng wong madakno nabi. Perkarane kadang kurang ajar tenan. Kulo sering roh keluane kiai. Wong gak ngregani kiai.
Tak undang ora teko. Tapi biasa Gus jenenge kiai musuhe akeh, dhisik Nabi dimusuhi akeh koyo Abu Jahal. Sawangane dekne Kanjeng Nabi sing musuhi dekne Abu Jahal. Lah kan iya. Jangan-jangan dekne sing salah. Dekne sing Abu Jahal sing musuhi sing Kanjeng Nabi ya itu kan. Dadi wong iku madakno Nabi yo kira-kira. Kadang wong kan sering kan misalnya kita ngalami sesuatu dengan tonggo biasa kiai digedingi wong koyo zaman Kanjeng Nabi. Jadi Nabi itu digedeng Abu Jahal, Abu Lahab. Ya Nabi ku mesti bener, sing gedeng mesti salah. Masalah kowe kadang digedengi ya mergo medhit tenan. Kowe dadi kiai ya medhit tenan, otoriter tenan, kakean tingkah tenan. Umat ora kok berleren, Ahad jak ngaji, Senin jak ngaji. Kowe nganggur ngaji terus ra apa-apa lah wong-wong. Mulane kula nu bolak-balik fatwa, kesunatane kiai ngaji arang-arang. Dekne ngaji semangat perkarane kiai, lah umat. Saiki nek diwalik dekne tukang ngrungokno apa gelem ngaji. Paham? Misale Ruhin kiai, Senin jam 09.00 ngaji, jam Selasa awan ngaji, Rebo ngaji. Terus wong do ngelemo ki Ruhin sregep ngaji. Jen dekne nganggur pegawai bank ya ora, PNS ya ora. Dagang ning pasar. Ora bareng ngaji jam 09.00 sing teko sithik. Ngamun, jak apik ora gelem. Sing bener iso wae cara Allah diwalik. Kiai jeng ngajak wong nganggur. Wae wong ngaji dijak, wae wong kerja dijak ngaji. Mulane nek ulama tenan mesti rapati seneng ngaji awan-awan. Perkarane wae jam nopo? Kerja. Nek ulama tenan. Ya paling sawulan pisan. Dadi kowe ora mesti bener. Ya bener kowe suasanane ngaji tapi ora mesti bener. Kulo gak ada dalil, bukti kalau teori saya benar, saya pastikan benar. Meskipun ulama lain boleh menentang pendapat saya. Nabi nanti ini kulo contohkan beberapa hadis sahih. Mu'ad bin Jabal, ini hadis sahih. Mu'ad bin Jabal itu nak bar makmum Nabi sholat asar, niku mulai. Fa'amma masjidah qaumih, jadi sholat i'adah itu sholat tertua di dunia Islam. Sholat di baleni, kados kula riyen nate sholat iada itu hampir 4 tahun. Dados angger bar sholat ngimami riyen kula zaman teng pondok niku riyen kadang-kadang ngimami teng kos kula terus makmum Mbah Mun. Sakniki lha aku cok sering iada badhe sholat mek kangkang ngimami bojo kula, kadang ngimami anak kula. Dados urung ana nggih Mu'ad bin Jabal niku badhe makmum Kanjeng Nabi terus pulang terus fa'amma masjidah qaumih terus di kampungnya beliau jadi napa? Imam. Berarti kan sholatnya sholat apa? Ya ada. Sholat ya ada itu oleh senajan to asar. Mereka ada sebab. Ya jadi sholat bar asar kan gak oleh. Ya, kecuali ada sebab. Nah termasuk sebab itu ya ada. Iku mau Mu'ad makmum Kanjeng Nabi. Badan itu pulang. Asar padahal sholatnya sholat asar. Pulang. Ngimamin apa? Kaumnya. Begitu juga maghrib. Lah banyak yang sholat makmum Mu'ad itu wong sing ontane ditinggal ning Tegal ning gone alas lah dingon. Ya ana sing kesusu badhe urusan. Nah Mu'ad iku macane Quran suwi. Niki cerita betapa kiai ngukumi orang itu kadang salah. Walhasil saking suwene Mu'ad ku ana tiyang sing mufaroqah, diada tinggal Mu'ad ijek salat dibalap dhewe. Dadi misale kono maca surat Baqarah diselip di Baqarah dilawan kulhu ngoten nggih pokoke. Lha wonten iki tenan nggih Baqarah dilawan napa? Kulhu kan otomatis keselip kan? Keselip terus selesai. Ya si Mu'ad ini, sahabat Mu'ad ini pede sekali sampai beliau ngendikan, apa kamu lihat apa yang dilakukan orang munafik itu? Mengomentari si Arabi tadi itu munafik karena dia sholat sama saya terus bubar sebelum saya selesai. Itu munafik. Ya, orang Arab kalau ngukumi kan gak basa-basi, munafik. Apa wong Jawa nara cocok mau muni gendo kurang ajar wong ora jelas. Mulane aja kaget wong Wahabi. Orang Arab tuh memang enggak cukup referensi dengan istilah-istilah. Jadi misalnya ra cocok wong ya musyrik, kafir, munafik. Nah wong Jawa kan enggak. Misalnya ra cocok ambek wong sing nomen bajingan, wong kok ora cocok rondok sedengan ora jelas. Terus misalnya ra cocok meneh wong nganggur. Pokoknya ora ngindari bahasa-bahasa sing ekstrim. Itu munafik jari Mu'ad. Walhasil terus lapor Nabi. Orang Bedui tadi lapor Nabi, Mu'ad dipanggil. Itu kata Imam Bukhari, Nabi itu tidak pernah semarah itu. Mu'ad dimaki-maki oleh Nabi, dimarahi. Afattanun anta ya Mu'ad, afattanun anta ya Mu'ad sampai 3 kali.
Afattanun anta ya Mu'ad, kowe iku tukang fitnah, kowe iku tukang rusak agama. Inna minkum munafirin. Di antara kalian ngajak agama tapi dadekno wong mlayu saka agama. Yaiku mergo nak salat kesuwen. Kowe nak salat iki maca sabihisma aja kesuwen. Kena kesuwen wong ora seneng salat. Ya itu akhirnya kiai-kiai kata sing salat cepet. Lah iku ya ana dalile dadi salat cepet iku. Paham ya? Dadi salat cepet itu hadise sahih. Dadi mulane ono ki salat kok kesuwen. Lah anak salate wae kon cepet, berarti ora usah paket wiridan. Apa artine salat cepet nak bariku? Wiridan. Akhirnya akeh kiai ngalim gak wiridan. Bariku sesuk ana sing niru ora ngalim, ora usah wiridan. Ae semua iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ana ceritane, kabeh ana asal usul. Iki aja niru aku, goblok nek niru. Tapi aku ora usah niru kowe, goblok pisan dah. Dadi sokoe. Lha niku hadis sahih, inna minkum munafirin. Akhirnya Mu'ad itu sampai berharap aku nganti kepengen Islam saat ini. Sedurunge ra Islam, maksudnya lagi iki aku rasane dimaki-maki Nabi sampai begitu. Artinya ngeten nggih. Ketika Mu'ad mi'arabi salah, ternyata yang salah Mu'ad. Jangan-jangan kalau kita ngaji Senin wae wong ngantor, wong kerja, wong macam-macam samsong awan, masyarakat ra gelem ngaji, Allah bener ora gelem ngaji karena ini ada syariat pengangguran masal. Kowe ra iso komentari wong kok dijak ngaji. Cara Nabi jek sugeng, mungkin kita yang disalahkan karena munafirin wae wong golek dhuwit kok dijak ngaji. Lho salat lu luwih apik timbang salat mek ngaji apik endi? Mbek salat mesti bener wong imaduddin cok. Salat fardu. Mulane kiai-kiai alim itu ngindari ngaji jam kerja. Terus nak ra teko ora usah ditakokno. Sing ora teko ya apik. Sing teko ya apik, sing ora teko ya apik yang dianggap diurusan. Lho tenan nggih, kula bek ngaji teng mriki suatu saat kok Mustofa ra ngaji mboten ngarah kula takokno sebabe napa mboten. Misale sebabe gedeng kula ya sah, gedeng kula ora murtad. Gedeng Nabi kan murtad, nah gedeng kula mboten murtad. Misale sebabe wedi bojo ya wajar. Ayo, sebabe lara sok ben wis tuwa ya wajar. Misale saiki ora seneng jenengan Gus ya wajar. Wong ala-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir apa hadis. Ya normal kabeh, apa yang tidak normal di dunia ini. Terus hadis kedua yang diceritakan kalau ini tidak mutawatir. Suatu saat Nabi ngaji tenan mulang teng teras masjid. Ya Nabi Muhammad niku mboten nrimo kiai Nabi tenan. Teng teras masjid mucal. Pas tengah-tengah mucal ada seorang pemuda cuek. Nggawa pacul Nabi diliwati. Enggak melok ngaji Mas. Terus ada sahabat yang ekstrim ngomentari sial betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji dia lewat saja enggak berhenti ngaji. Celaka dia itu. Nabi dengar si pemuda tadi dikomentari sahabat yang ngaji, kata Nabi la taqulu hakadha, kamu jangan komentar demikian. Dia itu bisa saja kerja untuk iffah supaya tidak minta-minta orang, itu sunnah saya. Atau kerja untuk keluarganya, untuk ibunya, itu juga sunnah saya. Dan Allah mencintai orang mukmin yang kerja. Faham ya maksud? Artinya Nabi malah membenarkan pemuda itu yang cuek tidak nopo ngaji. Nah, semenjak itu sahabat juga saling kritik. Nah, ini peringatan nggak kiai-kiai sing ngaji awan-awan jam kerja. Wong Nabi mawon ngaji sahabat do liwat tenangnya ditinggal kerja dada. Nabi tenan. Kowe trimo kiai. Mana kalau sering gujo yo anak aku kiai paling sukses. Lah kok saged Gus? Gus sing ngaji tak alem apik, sing ora ngaji ya tak alem apik. Wonten kiai nek ana jamaah ora ngaji ngamuk-ngamuk, marine tak kandhani kula. Tak kandhani sing ora ngaji luwih bener timbang sing ngaji. Kok saged Gus? Lah iya kowe ngaji ngongkon wong kon apian mbek anake, apian mbek ibuke. Lah sing saiki sing ora ngaji lagi ngomong anake, dadi wis nglakoni. Nek sing ngaji lagi ngrungokno. Akhire mikir, waduh, kok ngono lho Gus? Lah iya sing ra tekone pengajian niku saiki sedang mengaplikasikan ilmune. Lah sing teko iku wong nganggur muk ngrungokno. Dadi luwih dhuwur sing ora teko terus. Lah kowe nak ngaji kan mulang, wong kudu ambek anak sayang. Lah saiki sing ra ngaji udah ngejak anake bakso. Berarti wis ngaplikasekno ngaji. Kok ngono lho Gus? Lho tak latih legowo malah. Dadi kiai sing legowo, paham ya, sing dadi kiai sing napa
legowo. Lah yang dianteni Islam tuh maksiat, kecuali sing ora ngaji krana demenan utawa main oplosan, iku ora bener. Lah iku ora sing dianteni Islam napa mung napa maksiat. Eling-elinge wa daru zahiral ismi wa batina. Jadi mulane jadi perdebatan ulama usul fikih, apa kita kayak Nabi apa ndak? Kalau dalam banyak hal ya ndak, karena kalau Nabi itu meskipun ulama warasatul anbiya, kalau Nabi itu spesial, orang yang menentang itu menjadi murtad. Kalau nentang ulama atau kiai, jangan-jangan kiainya yang salah karena bikin pengajian di jam yang tidak tepat. Seperti Mu'ad tadi, dia ngimami dengan cara yang tidak tepat. Jadi kita cocok ra cocok hukum itu udah diomongno. Kalau sering diprotes kiai kayak ngono mari wong wani kiai Gus. Yo ora usah perhitungan ngono kiai kok ora ikhlas, ora usah perhitungan. Pokoknya hukum diterangno, ora usah kakean apa? Perhitungan. Kalau dereng nate terawih Ramadan 30 nganti sakniki. Tapi aja tiru. Nggih mboten ndelek nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kalau sering ra tarawih. Tapi wong gak yakin, wong yakin Agus bae ora krana gedeng tarawih. Mesti pisan pindho, Pak. Iku wis sunahe para nabi, para ulama dhisik, aja sampe tarawih iku full, mari kok diarani wajib. Jadi mesti ana bolonge kula loro telu. Tapi kena niru getun Ramadan pisan wae kok bolong telu. Lah ya kodho itu tarawih dhewean mbek pangeran jam 3 bengi ta jam 4. Tapi yo kudu ulama gue mergo ngoten niku ulama iku nggawa umat kathah. Banyak satpam sing gak iso traweh mergo tugas. Banyak orang yang mergo adol bakso ra iso traweh, ana kernet ra iso traweh. Banyak umat Islam sing kepengin traweh ra iso traweh. Nak nganti ulama kabeh wajibno traweh, Ramadan pisan ora traweh, buangkune Islam apa? 100 tahun pisan. Lu sing kepengin traweh reso traweh ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek. Separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Elek. Iku sirine kena napa Nabi namung traweh hari ke-6 semenjak iku terus boten traweh salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetep traweh jalan terus. Dadi Nabi ne lahiran sahabate terus. Lah zaman dhisik biasa saiki geger. Kok ora seragam, gak ada standarnya. Bangunnya Nabi PNS tapi ulama karepe saiki kabeh di PNS no kabeh ono napa? Standar BAM. Kabeh riwayat hadis sahih sepakat Nabi salat pas Ramadan hanya hari ke-6 baru ndelik. Terus Sayyidah Aisyah ngomentari sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu, dianggap wajib. Paham sih kalau maksudnya. Terus ini peringatan di kulo jenengan, jogeman gawe ukuran pribadi. Nggih gawe ukuran apa? Pribadi. Mulane dawuh hikam wong iku ngukumi iku mergo keliru nafsune. Mulane cara hikam kowe tumu kitab hikam ngritik wong medhit mboten enten. Sak huruf ora tau wong medhit disalahno ning hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medhit iku ora ono. Sing ono iku tomak. Kowe iso ngukumi medhit wong sing ora tomak. Misalnya kula mbek Ruhin gak tomak blas terus Ruhin gak ngekeki kula ora tak hukumi medhit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medhit iku ngenteni kowe ngukumi tomak. Berhubung tomak kecewa darani medhit. Nah kira di kepentingan kan ora bocah wayu mlete sombong. Kowe ra di kepentingan seneng kan gak darani sombong. Barang kowe kepengin untuk perhatian ra nakoki kowe, wah sombong roh aku ra takok. Lah nek kira di kepentingan, kowe wong ayu-ayu ning Jakarta kira kenal lalu lalang liwat ra takok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Mulane cara tasawuf sing ngerusak hukum iku nafsu, termasuk ngukumi wong liya medhit ya mergo dhe nafsu. Toma, ana cahayu mbak arani sombong, mergo mbak lamar ra gelem terus kowe darani sombong. Padahal cara pangeran bener cahayu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah begitu juga kiai. Sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok. Mulang santri sitok ikhlas swarga, ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak. Tak rewangi awan-awan moro masjid, jebule makmumku mau telu. Iku malaikat yo janggal, wong 13 didadekno swarga kok butuh telung soft. Akhire uring-uringan kan. Desa kene yo apa ora makmur masjid, neraka kabeh. Yo kiyene neraka pisan, wong barang ra wajib kok diwajib-wajibno. Wis keben ora jamaah Allah. Wong trimo fardu kifayah. Supaya ana loro telu ngrameni masjid bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare.
Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi ditakoki wonten tiyang tengah-tengah kerja. Nak jamaah diamuk majikane, nak ora jamaah kehilangan fadilah jamaah. Dari Abdul Qasim Al-Junaidi sholamun faridan, salat dhewean nek sementing iso nafkahi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardu kifayah gini-gini? Ojo sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah engko wong nyalahno salat. Orang bisa dibalik kan. Jangan sampai sholat itu jadi tersangka. Nah misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, bu mergawe gara-gara jamaah ra iso kerja, terus bujum ngamuk gara-gara jamaah. Jadi jamaahnya tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apa nyelametno jamaah, apa nyalipno pekerjaan? Ya pekerjaan. Ya tapi ngono iku ora usah dadi hukum, nek dadi hukum kok wong kerja kabeh ora jamaah. Nah, tapi nak jamaah kabeh ora kerja, semua wong lelaki penganggur dalie. Maaf Dek ya, ini demi syariat Islam sehingga saya tidak perlu. Yo repot. Lah iku pentingnya ulama. Ulama itu yang tahu betul ahwalu Rasulillah, anwa'u tahawuli Rasulillah. Jadi kabeh sing dadi variasine prilakune Nabi ku dia tahu, punya memori. Masyhur kan Nabi ngendikan aku sholat asik. Dawe Nabi aku masuk sholat terus asik. Kepengen fautiluha, aku kepengen dawakno salat. Fa asma'u buka as-sobi, terus saya mendengar nangisnya cah cilik. Fa atajawwazu fi sholati, terus salatku tak cepetno. Mergo aku saake nak sebagian makmume itu ibunya anak kecil itu. Terus Nabi gawe kaidah idza amma ahadukum falyukhaffif, wong nak dadi imam salat iku kudu cepet. Fa inna fihim ad-dhaif wadal hajat, karena di antara mereka ada orang lemah wadal hajat yang punya urusan. Misalnya supir bis leren kepengen makmum mergo ana jamaah, imame wengkek macane suwi. Penumpangnya pernah misoh. Wah kata. Jadi soal wis pokoke ngadil kula lah, pokoke nak hukum ora iso sampe individu. Lah nak kepen salat khusyuk dhewean sing suwi ya dhewean ning omah. Ekspresekno ning salat sunat iku nek ape salat sunat jam 10 bengi nganti subuh sak karep-karepmu. Ternyata tenan kan, pas dhewean ra kelar suwi, pas makmum akeh suwi. Mulane kaya imam-imam Malaysia sering digojlok ambek imam Indonesia. Termasuk imam-imam ning masjid-masjid gede sing gaji. Mandek man ke salat terus. Jadi per salat itu nilainya sekitar kalau diuangkan itu 500.000. Pokoknya satu bulan itu imam masjid di Malaysia itu gajinya 50 juta. Terus nak sing tukang adzan ku piro? Sekarang ketemu Kiai Indonesia digojok. Mandek man ke salat terus. Perkara tiap salat iku digaji. Ora malah repot kena nganti pangeran pirsa salatem iku perkara digaji. Utawa Allah pirsa salatem perkara makmume akeh. Nak rapati akeh makmum ora pati salat. Dan ini bedane Nabi mbek liyane Nabi. Dadi eling-eling nggih. Nak Nabi ku mesti bener ya. Mulane sing nentang mesti salah. Tapi nak kita sekalipun kiai ulama ana kemungkinan kita yang salah. Buktine kaya kasus Mu'ad tadi, yang disalahno malah sinten? Mu'ad. Terus kalau wau sahabat sing cuek ambek Nabi pas ngaji, sing disalahno Nabi justru sing ngomentari elek. Nabi membela pemuda itu. Lan eling-eling gitu. Terus syariat Islam niku pokoknya gampang nggih. Basyiru wala tu'assiru, napa basyiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Dadi pokoknya syariat Islam sing gampang, sing ora dadekno wong bosen. Sing nyenengno, sing ora dadekno wong gedeng. Wis pokoke gampang. Kados kiai-kiai alim-alim riyen. Salat kadang kancinge klambi urung bener wis takbir wis. Kadang-kadang ya kukur-kukur wis. Kadang sarungane ya urung bener wis napa? Takbir. Bareng konangan santri ini, Mbah, wow jenengan sholat ketok udele Mbah, udele lho orang isore udel. Nah, saking ngalime spontan inna wahala yang zuru ila swarikum wa sadikum wala ila udlikum. Walakin yang zuru ila qulubikum. Allah ora ndelok klambi, ora ndelok pakaian, sing didelok iku ati. Adekne saking mangkle bela awake wala ila udlikum. Wong badune wis kadung ketok napa? Jangan-jangan kono nak sholat tak parah. Kalau riyen sering makmum kiai-kiai sing lugu-lugu ngoten urung dikancingno ya takbir. Nak sholat wis ora doyani wis gak meyakinkan carane sholat. Salate mboten napa? Meyakinkan. Ya tapi tiange ikhlas. Dibang semu yakinkan tapi mboten napa?
Ikhlas. Awang mboten delok penampilan, tapi delok napa? Ikhlas. Pemenang nak fasae mergo order. Wes malah dieling-eling gitu. Terus kita niku kudu ngaji mbek ulama. Terus ojo sampai barang ora wajib ku dianggap napa? Wajib. Mulane masyhur Imam Syafi'i nek ana salat jenazah kok sing teko akeh ndekne ra teko. Angger takoki kok mboten teko sing teko wis akeh. Nek wong ra teko ndekne teko. Wah ndekne pantangan ana barang ora wajib kok dikira napa? Wajib. Dadi iku tugase ulama. Kok nek mboten ngoten nggih sakake. Misale traweh kabeh kiai ulama komentar betapa pentingnya traweh. Berapa saudara kita muslim sing ra iso traweh karena profesi pekerjaan, dia satpam, takut majikan. Dia tukang jaga toko. Dan mereka menjaga toko macam-macam demi syariat Nabi ora nyolong. Coba orang yang jaga toko itu kan ingin nafkahi keluarganya tanpa mencuri, tanpa tomak, tanpa minta-minta. Iku ajarane sapa? Kanjeng Nabi. Hanya karena gak traweh mbok komentari. Musa poso pisan nek gak traweh. Coba sekarang saya tanya, mencari kehalal itu wajib. Kabeh ulama ijma, thalabul halal itu wajib. Traweh mau sunnah. Makanya ulama harus punya nyali, kadang-kadang gak traweh. Tapi aja delik lho biasa. Tapi aja syariatno. Lah nek ora traweh berarti kayak ngaku ulama. Sombong berarti, Pak. Mulane traweh wae ben gak ngaku. Tapi ulama harus begitu. Kewaning lodangi sitok gak delik. Kuwi ayo wae traweh malah rokokan ya aja rokokan maksudnya aku ben pantes ya. Ora usah traweh tapi ora usah napa. Ya tapi nak cara kula nggih niku wae. Kalau itu terlalu ekstrim ya tetap traweh tapi tunjukkan pada mereka yang sedang ndak traweh bahwa itu ndak apa-apa. Ya bahwa itu tidak napa apa-apa. Jadi wa ing niki hadis teng Muslim nggih ngrungokno kita iki ngeten. Dawuh Sayyidah Aisyah wa in kana Rasulullah la yuhibbul amal wa huwa yad'uhu ma khafata ayyufradu alaihim. Saya bersaksi kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu sangat mencintai amal itu, tapi beliau harus meninggalkan karena takut dianggap wajib. Jadi Nabi bawa ngamal, itu Nabi tersiksa betul. Kalau roh tenan gitu, gini riwayat ini rumah tenan. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, Ka'bah sing kondang, sing keramat nih. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah. Senang sekali, sangat senang habis haji karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Tolkah Al-Hajabi itu, diminta Ali terus dibukakan. Terus Nabi asik sekali, happy sekali beliau masuk Ka'bah, ditemani Bilal terus sholat di depan Ka'bah, sholat di dalam Ka'bah. Corong Jawa kaul, saking kaule Nabi ku sholat di jero napa? Kita ceria gitu, kita asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, hazinan, kelihatan tersiksa sekali. Ya aluhul Ka'bah, kelihatan tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, ya Rasulullah saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah, setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa, kenapa engkau kelihatan sedih? Ya Aisyah, saya ini getun, aku itu getun mau sholat mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting, terus maksa mlebu Ka'bah rak repot. Piye iki jajal? Mulane kabeh ulama akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Lho ya ana ulama sebenarnya ayo guys. Ayo delok ning takbir kitab sing gede-gede mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saiki digo kebanggaan pejabat-pejabat iso salat jero Ka'bah, tetep ae tangkep KPK. Kalau seneng ngoten niku ben gak melete. Misalnya buka Ka'bah mergo pejabat ae tetap mulai tangkap apa? Jadi jangan kira semua yang dilakukan Nabi itu terus Nabi menganggap itu syariat. Karena Nabi itu tadi, Nabi itu kalau tidak wajib ya tidak wajib. Ini penting kalau aturakan karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu nggih, kula niku kiai, ya anake kiai roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku kadang dadi buruh PRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kula gak ada santri ibuke niku kerja teng Cina, ya ora rasane ngoreng babi. Nak esuk Ahad kon ngetero anake teng gereja. Niku hasil kerjane dingge ngirimi anake mondok. Terus kayak ngukumi piye?
Jajal wajibno tarawih wong salat fardhu nyolong kok mbok wajibno napa? Kowe ora ora rasane dadi kiai apa kiai debutan ning ngene iku nak fatwa iku ora ora rasane probleme napa umat. Nggih nak kodho kula nganti nangis, Gus kula nu kerja teng Cina kadang nggih goreng babi, kula nak akad kan ngetero anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan, niku hukume kula sepundi? Piye ape mbok hukumi, mbok kon tarawih? Iki kula jawabe nggih, mumpun wae niku dilakoni donga sing ben wonten jalan keluar nggih, hukume nggih mboten enten wong darurat. Wae niku dilakoni riyen nganti ana jalan keluar. Nah cara kula Abu Rizal Bakri akan kerja gen kula. Tapi misalnya kula Abu Rizal Bakri kula ora iso mulang Quran, mulang hadis. Mergo sibuk musuhan mimpin Golkar. Akhirnya kan enggak ada pilihan. Kula nggih kula Abu Rizal nggih. Abu Rizal. Bahkan kula nate nangis gak ada santri niku. Ibu ini kerja teng Malaysia tukang cat. Nggih gelantungan teng tingkat. Tuh anake nggih nganti kasil ngalim. Anaknya mondok di Sidogiri, setelah itu di saya. Coba. Ayo nang kontraweh. Kowe semangat ngongkon traweh piye ke imame? Nggo ngarep terus miyak nggo guri macem wong ngenteni. Sedhem terus wong gak baris. Bangsa wong macem ku semangat, bangsa wong macem iku ana watuk barang pe teko barang nuas. Segaya tok. Lan kula seneng mbek Imam Bukhari wong alim alama nak salat ra tau ngimami yang nang masjid Irak ku manggon pinggire saka terus makmum. Imam Bukhari bener juara ngimami. Giling-gilingan bahwa ulama itu udah harus gagah-gagahan dadi napa? Imam. Manggon ora saka. Bareng salat bar imame nyucup iku sapa? Hadza huwa Sahibul Jami' Al-Bukhari iki ngalim-ngalime wong sing di kitab Jami' Bukhari. Dia ngoten tok. Ya, baru ku mirip Imam Bukhari. Jadi riyen ulama itu menjaga keikhlasan sampai begitu. Saya ini seneng diperhatikno wong ngenteni kuwabe terus dhewe wong mire terus ngimami. Umat ini macam-macam. Paham gitu, terus umat sing soleh-soleh sing saiki tahta qabdil kufar, yang saiki di bawah rengkuane wong kafir ku pirang. Mulane wonten pertanyaan kula nate ditanya sama ketika sejarah Cheng Ho napa? Laksamana Cheng Ho sing teng Sampokong di Semarang nih. Itu dulu ketika beliau di Cina itu kan ada silsilah sampai Rasulullah yang ditulis di Masjid Sampokong. Ketika dia di Cina itu enggak memperlihatkan Islamnya sampai jadi panglima. Andai kan dia memperlihatkan Islamnya maka enggak akan punya karir militer. Walhasil ketika dia mendapat tugas ekspedisi itu membawa pasukan 80 berapa gitu kapal besar itu. Terus dia ketika masuk Asia Tenggara mulai masuk Indonesia niku ngetokno Islami. Semua pasukannya dipimpin ala Islam, dijak bangun masjid di Semarang, di Surabaya, macam-macam. Ngetokno Islami. Terus para peneliti itu tanya saya, Pak Ba, apa memang ikhfaul Islam itu boleh, menyembunyikan Islam itu boleh? Karena buktinya Cheng Ho itu ketika di Cina tidak memperlihatkan apa? Islam. Ya saya jawab, saya tidak punya hukum tentang itu, tapi kalau sampean tanya tarikh saya punya. Karena ini tidak baik difatwakan secara hukum. Kalau baleni malih iki. Ada masalah yang tidak baik difatwakan secara nopo hukum. Tapi kalau sampean tanya tarikhnya saya punya. Apa Pak Baik tadi? Abu Dzar ketika Nabi minoritas. Abu Dzar itu orang pedalaman. Ketika Islam masih minoritas kata Nabi, ya Abu Dzarrin, kamu menyembunyikan Islam kamu saja, jangan memperlihatkan apa Islam. Nanti kamu dicincang sama umat kamu, sama kaum kamu. Nanti setelah saya menang, baru kamu boleh memperlihatkan apa Islam kamu. Sehingga dalam tarikh ya ada ad-da'watu sirron, apa ad-da'watu sirron, salat sembunyi-sembunyi. Lah itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah sing ahabbul khalqi ila wa tahu ngalami salat sembunyi-sembunyi. Nggih mboten? Nabi Muhammad itu kekasih pangeran nate ngalami sholat sembunyi-sembunyi. Begitu juga awal-awal Islam. Karena sampean saiki takok, tapi saiki Islam wis kuat, sembunyi ora oleh Gus. Kuat anak kuwe mergo wong akeh. Lah saiki saudara kita yang di Hong Kong, di Timor Leste, mungkin di Australia. Paham ya? Macam-macam.
Mulane sing apik ku anut ulama sing ijek jujur, pokoke riwayat itu diterangno, kejadian-kejadian sing dialami umat sahabat diterangno. Wis ora usah intervensi, pokoke ngono. Mulane saya katakan itu tidak baik difatwakan secara hukum, tapi ada padanan sejarahnya. Ada padanan sejarahnya. Paham ya? Mulane akhirnya walhasil Nabi ku ninggalo qiyamul lail di masjid, tapi Umar ngelakoni. Ketika Umar dibantah, ya Umar kenapa anda sholat qiyamul lail secara berjamaah, bukankah ini bid'ah? Jadi riyen Sayyidina Umar nanti dituduh napa? Bid'ah. Mulane kita mau kiai dituduh bid'ah wis menengae wong Umar sing sahabat dituduh napa? Bid'ah. Jadi jago Umar ya enak. Umpama iki bid'ah ya bid'ah paling apik bid'ah iki. Corong saiki anu bid'ah kok disifati apik. Sing dituduh bid'ah ora Umar tok, Kanjeng Nabi pertama dadi nabi ngajak wong Islam ku Abu Jahal dituduh bid'ah. Mulane nek dituduh bid'ah tenang ae, Kanjeng Nabi ku nate dituduh napa? Bid'ah. Tapi Nabi ra didalili wa kullu bid'atin dhalalah. Mergo lho nggih tenan. Sampeyan apal Quran niku wonten ayat ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Muhdas itu maknane apa? Sing dianyarno. Mulane Kanjeng Nabi ketika dituduh bid'ah terus ngendikane kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Dadi Nabi tau dituduh bid'ah sampai diwahyani Allah, kul ya Muhammad ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Mergo sing darani bid'ah iku barang anyar. Barang anyar sing ora ana kembarane disebut bid'ah. Lah Nabi dadi nabi ora ana kembarane disebut bid'ah. Umar gawe traweh ora ana kembarane disebut bid'ah. Terus saiki wong rame-rame angger gak ana persis nabi disebut iku sak goblok-goblokan niku sak kalah-kalan. Bid'ah ngeten sampeyan tak terangno. Bukan karena saya orang pesantren mboten. Saya itu lebih hafal banyak hadis timbang sing sithik-sithik nuduh bid'ah. Bid'ah itu begini loh. Bid'ah itu yang mesti dolalah, yang mesti sesat. Itu mas tadomatu syariah yang berhadap-hadapan dengan nopo syariat. Tapi jika bid'ah itu menguatkan syariat, maka tidak musuhnya syariat, tapi bagian dari syariat. Jadi bid'ah yang dolalah itu yang istodam. Istodam itu berhadap-hadapan. Mulane diarani Saddam Hussein, Saddam Hussein bapake jenenge iku Saddam. Saddam maknane tukang nyeruduk. Lha iku bapake kasil ketika anake dadi Saddam Hussein itu tukang napa? Nyeruduk. Wong Arab nak ndarani tukaran Saddam. Istidam maknane apa? Benturan sing keras napa? Istidam. Nah, sing diarani bid'ah dolalah iku sing berhadap-hadapan istidam, berhadap-hadapan sama syariat. Nak trimo gesekan utawa saling bersinergi utawa saling menolong itu tidak bid'ah. Nggih dalile gampang begini, ini hadis sahih. Kula boten bela NU, ora bela Muhammadiyah, ora bela siapa-siapa, ini cerita ilmu mawon, cerita ilmu. Ndak ada yang saya bela. Sahabat itu nanti, ini hadis sahih. Ada sahabat setelah i'tidal. Nggih setelah napa? I'tidal. Sampeyan i'tidal ngafatno napa? Misalnya Rabbana walakal hamdu terus milu samawati wa mil ardi. Ya milu ya bid'ah, Nabi macane mil'ah. Kabeh riwayat tu Nabi macane mil'ah. Mulane kalau dia anak jenenge mil'ah tasbihah mergo Nabi macane Rabbana lakal hamdu. Hakadha fi jam'i riwayat bi fathil hamzah. Terus jare Imam Nawawi wa jaza raf'ul hamzah ala annaha sifatun. Lah kebetulan kiai Indonesia ku nahune ku seneng sing gampang dadi Rabbana lakal hamdu milu samawati mergo dadi naat ku nerkipe luweh gampang, tapi riwayate mil'ah. Berarti nak riwayate mil'ah macam mil'u. Beda, ya repot. Itu yang konsensus, yang normal. Tapi ada sahabat bacanya tidak begitu, banter pisan. Rungokno tenan nggih. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Setelah sholat selesai Nabi itu aqbala biwajhi, Nabi balik kanan terus tanya, "Ayyukum yaqulu hadil kalimah." Siapa tadi yang ngelafatkan kalimat itu? Itu sahabat diam semua karena sadar ini kalimat kalimat masalah, ini enggak ajarannya Nabi. Kalimat kreatif. Wah, enggak, diam semua sahabat. Pas diam semua terus takut sekali, terutama yang melafatkan takut sekali. Terus Nabi akhirnya dawuh, "Enggak kok, enggak ada masalah. Saya tadi itu kaget saja, ada 12 malaikat yabtadirunaha ayyuhum yaqudu awal. Saya tadi kaget saja ada 12 malaikat yang rebutan
kesusu nyatet di sing paling dhisik nyatet. Mergo begitu indahnya kalimat itu. Wah, akhirnya sahabat anada ya Rasulullah. Nggak, artinya kan ada kalimat kreatif yang nggak diajarkan Nabi dan dibenarkan Nabi. Paham ya? Kalau balik ini mas, ada kalimat yang nggak diajarkan Nabi, bahkan Nabi kaget karena merasa itu udah nggak diajarkan, tapi dibenarkan Nabi. Mulane kula yakin umpama Rasulullah pirsa kula ngaji terus sampean do gawa kitab, gawa pulpen ya seneng mawon. Ora iso dibid'ahno. Nabi ora iso nulis berarti gawa pulpen bid'ah. Oh Nabi ora tau gawa jalalain. Nak Nabi gawa jalalain berarti Imam Suyuti sedurunge Kanjeng Nabi ya malah masalah kan. Apa meneh gawa Samsung malah ora tau. Mosok Nabi Androidan kan enggak karep. Aneh-aneh. Mulane ada ono mantasabbaha biqaumin fa wa minhum. Mergo wong nyerupani kaum berarti fa wa minhum. Ana ono sing kiai sing rada cangkem elek nanya, berarti nek wong kafir kelambenan, kowe aja kelambenan. Mergo ben gak serupa mbek wong kafir. Kabeh serupa terus dianggap padha wong kafir, saiki nek wong kafir kelambenan, kira usah kelambenan. Nek wong Yahudi di dhuwit, kira usah di dhuwit. Suwe-suwe nek persis nek wong Yahudi abekan, kira usah. Orang sakono berlebih, kok yang mirip itu bid'ah Yahudi. Kalau gak sering debat wong ekstrim. Maksudnya logika. Terus kedua riwayat ini juga di hadis sahih. Ada sahabat entah saking gimana ndak tahu saya. Iso dicurigai lah saya. Pokoknya mati urip nak ngimami kulhu, rakaat ula ya kulhu, rakaat saniyah ya kulhu. Sampai syariah satu kontingen yang dipimpin sahabat itu bosan. Mereka tiap sholat itu kulhu. Notabene kulhu kan ibu rakaat ula tok, tasaniyah tok itu ula ya kulhu, saniyah kulhu. Jadi mati urip kulhu. Berhari-hari. Padahal dia itu imam Masjid Kuba. Akhirnya sahabat-sahabat yang ngerok Quran itu komplain, ya Rasulullah, ini orang itu setiap sholat kok baca nopo kulhu. Itu gimana ya Rasulullah? Ternyata terus saluhu, kata Nabi ini di hadis sahih, saluhu, coba dia tanya. Dihadirkan ke Rasulullah, kenapa kamu kalau sholat kok selalu pakai kulhu? Jawabnya pemuda tadi, li'anha sifatur rahman, karena dalam kulhu itu hanya ada sifatnya Allah. Tidak ada kepentingan kulo, kepentingan sinten-sinten, li'anha sifatullah. Fa'uhibbu an akra'ahu, makanya saya senang membaca kulhu. Terus kata Nabi, akhbirhu fa'innahuha yuhibbu, kasih tahu dia Allah itu mencintai dia. Itu kan bagus sekali, itu gak usah tabarok kulhu. Nggak, artinya itu kan tidak diajarkan Nabi kan, selalu kulhu itu tidak ajarannya, dan tidak pernah Nabi itu selalu kulhu. Tapi ada orang kreatif selalu kulhu juga sama Nabi dibenarkan. Ya nggak bisa kan kamu pakai definisi bid'ah itu yang selalu pernah dilakukan Nabi itu tidak bid'ah sunnah, kalau nggak pernah dilakukan Nabi bid'ah. Nggak bisa seperti itu. Apalagi kalau kamu ngaji usul fikih, wah malah ketoro nak sing sidik-sidik nuduh bid'ah malah salah. Usul fikih malah namanani hadis itu diganti. Misalnya ngeten. Niki sing persis teke hadis kula nu apal. Ittaqun nara walau bisyikki tamratin. Ketika Nabi cerita praharan neraka, neraka iku repote ra karuan. Fattaqun nar walau bisyikki tamratin. Neraka iku iso mbok wedeni, iso mbok lawan senajan to kelawan sak sigare kurma. Sikun niku sigar ayo, tamrin kurma. Mbok kamus paling goblok maknane tamrin niku kurma. Saiki kaya ada sedekah ambek beras. Apa ana hadise Nabi walau bisyiki aruzin. Tapi nak ulama usul fikih nafsiri bisyiki tamroten bikutin, pokoknya kut makanan yang jadi pokok di daerah situ kok mbok sedekahno iku termasuk tolak neraka. Dan aku anut sunah Rasul kudu persis berarti kudu kurma. Terus Nabi nate dawuh la tahkiron najaratun li jaratiha walau firsana satin. Ki aja geman nyepelekno sedekah senajan to sak sampile wedhus. Terus kowe nak nyembelih pitik ra usah sedekah mergo mboten wedhus. Yo ora ono ulama manuk. Makanya ulama usul fikih itu langsung diingeti. Nabi mewajibkan zakat ning tamer. Berarti Nabi wajibno zakat ning kut, ning makanan sing dadi makanan pokok.
Jadi kata tamr digenti kut maknane. Berarti di beras wajib zakat. Lah nak nuruti persis Nabi berarti beras ra wajib zakat. Mergo Nabi ra tau zakati beras. Yo kacau kabeh mbok antem kromo ngoten. Tapi ya kita ya aja terus musuhan terus biasa mawon. Kula ge biasa kaya ora ono apa-apa. Wong kula sing alime biasa. Kula dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo tak anggap wis biasa mawon. Nabi mawon nanti dituduh napa? Bid'ah, ora usah semangat, hujah ahli sunnah, ora usah hujah, biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Mulane kula suwun nek sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman moni wong Islam sing lagi susah. Ki wae misale traweh wis biasa, nek takoki tiyang traweh sunat ya sunat, Ramadan pisan ya traweh. Lho tapi tiyang niku mboten traweh padahal ngeten-ngeten. Ya apik nek dene menawa apik ra traweh waya mergawe sing ngoten. Sebut itu jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kowe malah dadi pangeran ngger wong ape mbok hukumi somonge ngono. Nah, cara bapak riyen ngoten, anggere ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah aku dhewe ra pangeran dadi ora mendesak ngukumi. Lah nek aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi barno ora wis dari bapak. Kita ini kan ndak Tuhan, ngapain tuh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak ahkamul hakimin jika kita kan kita ini anak analis, tukang analisa. Kowe mergo hasud, mergo drengki, mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing traweh sithik keberatan. Jajal kowe di rival kiai, sing kiai iku sing makmum sithik terus kowe seneng. Mau langgar iku sing makmum sithik, pancen ra disenengi wong kiai iku. Nak sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ra akeh. Kabeh mbok ancam. Mulane kula niku biasa traweh nak teng langgar kula padahal langgar kula niku paling kathah sing traweh. Tapi iki sene tak gandani mak. Nak wonten udzur, nak wonten udzur ya mun satraweh mak mun dipeksa. Mosok Gus Ramadan pisan gak nak wonten udzur ge prae ya ngene. Ya perkara niku khas ulama iku aja sampai wajibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Nggih napa? Berat. Nah, mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu azan. Dadi adzan be imam ku apik. Adzan. Lah nek nuruti sunah Rasul lah. Nak ngono ora usah adzan, mergo Nabi ku ora tahu. Adzan, edan kabeh sak donya. Lah yen nek kepengin persis Nabi ke jogeman adzan, mergo Nabi gak tahu. Adzan. Dadi nak terus kowe aja dadi makmum mergo Nabi ku dadi imam. Terus piye donyane iku terus dadine iku. Mergo alasane sunah Nabi. Nek kula suwun biasa mawon nggih, sementing aja maksiat. Mun nganti kula sing dilarang Islam niku maksiat. Mane kula gadah guru nek ana santri tirakat poso mboten seneng. Sing penting aja maksiat. Kowe tirakat terberat ku sing penting aja napa? Maksiat. Barang-barang sunat itu dilakoni ya kena ora ya napa? Mulane jare Imam Nawawi, hadis paling jelas ning liyane kewajiban hadisul Arabi. Iku wong Arabi wan wong goblok, baru kayak goblok nak takok vulgar. Ya Rasulullah, saya ini mau tanya kamu jangan tersinggung. Jadi dia datang dari Bedui takok, ayukum Muhammad, sapa di antara kalian Muhammad? Terus dari sahabat-sahabat sing paling ganteng, dan dia takok, ya Muhammad si jangkar den, saya ketemu sama utusan kamu. Oh itu Rasulullah, benar ya kamu Rasulullah? Iya saya Rasulullah, gak kurang ajar tuh ya betul. Terus kata utusan kamu, katanya dalam aturan agama kamu itu saya harus sholat 5 kali ya satu hari. Iya. Pas 5 kali ya. Dia sumpah, wallah la azidu ala dzalik wala angkus. Demi Tuhan saya tidak akan nambahi dan tidak akan mengurangi. Tiap Nabi nyebut dan puasa Ramadan, iya. Enggak ada yang lain, enggak, yang wajib hanya Ramadan. Demi Tuhan saya tidak akan mengurangi dan tidak akan nambahi. Kuwate pokoke dinyang pas. Pokoke kabeh dinyang pas. Dari itu mulai tentangnya, tapi dawe Nabi apa? Aflaha. Jadi orang itu bejo, wong iku dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala angkus. Tiap diwarai Nabi, demi Tuhan saya ndak akan nambah, ndak akan ngurang. Nek sampean aja niru kula magrib ya pas, isya ya pas. Kula sering damuk bojo kula, Gus, ulama mbok qobliyah tabadiyah. Aku iku dhek eling hadis Arabi. Tapi sama aja niru kula.
tenan kula amun tiru mboten sae. Tapi kula ya ora perlu niru jenengan. Dadi itu kan itu bahaya kalau saling niru itu bahaya. Kalau saling niru artinya akan KW kan. Kalau KW 1, KW 2 kan masalah. Jadi enggak usah saling nopo niru. Terus tenggene Thariqah Mulamatiyah itu dulu ada Thariqah era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manaqib ada ya Mulamatiyah. Itu ada Thariqah orang-orang soleh yang enggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu bekerja. Dia hanya sholat fardu saja. Tapi dia jadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sementing wong do kerja golek rezeki sing nopo halal. Saniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Dadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggal umroh. Macam-macam. Sunat-sunate digebut. Iku wis mbok sawalam sungguh di sepuro pengira. Mergo cari ruhen nak ayu pantese kok ora disiksa Gus perkara. Kula cek eling kula di kanca santri ini santri jan santri kula. Oleh kadang iki wong ya bener. Dekne delok film-film Amerika lho, film-film kados. Dekne senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, senengane delok film. Pas iku perang Irak. Dekne ngakoni mbek ngaji kula, santri kula. Gus kula badhe jujur mbek jenengan, tapi ampun seneni. Tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal dirian. Apa, Jeng? Kula nak ndelok Jos Bus, Gus. Kowe tok kafir harbine, Gus. Tapi nak ndelok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi, Gus. Lek ora ngajar. Ternyata Gus, ngukumi harbi yo butuh elek barang, Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya napa? Nafsu. Ya mulane nak kowe ana pembantu, kok mecahno piring. Iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham ki? Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wis iso bayar lho guyu kok. Artine ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus membantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati ke sono tamu mecahno piring. Mesti mbek elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke cuma ke bebas sok suci, salah ya krana mecah napa? Piring. Ya gak usah munafik akoni. Niku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak, numpak GL. Terus kowe anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jaran sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume beda. Kowe nak rawuh bocah nom ning perapatan gagu wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan gagu wong liwat. Suatu saat kiai iku dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga di sepuro pangeran. Piye wong padha ning perapatane bareng krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kalau cerita niki cerita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar itu mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiyang sing mukasafah kok gak di rahmat al-ilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiati engkau. Mbak pangeran dituruti dipateni. Sampai 3 kali kejadian, ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Mbak pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu kok nyembelih anaknya Ismail. Anak sembelih Ismail. Protes Nabi. Huwa samratu fuadi, itu buah hati saya Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih ku piye? Kowe keberatan nggih keberatan Gusti niki anak kula. Jawabe pangeran, kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut.
Nak ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora usah ngongkon kowe kok mbok pikir. Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti." Wong-wong iku ya kawulaku. Masa aku gak gelo ke usul mutan mateni. Lah saiki ketok. Benere cerita hikam iku ketok. Ayo jajal ke saiki misale muangkel mbek wong kecewa perkarane ra sopan macam-macam. Terus krungu jebule wong iku anake wong sing tau ngutangi kowe. Sepuntene mboten ngertos ngono anake jenengan mesti. Sulaya janji ngono, misale Ruhin janjian mbek aku, sesuk dina apa Hen? Selasa. Hen sesuk jam 7 tak jak metu-metu Hen. Ruhin gak teko. Miso-miso Ruhin mbek kiai ini nyulani janji ngene-ngene. Perkarane Ruhin salah nyulayani janji gak tepat waktu. Ngamuk aku. Tapi mesti Allah ku pirsa, plus aku ora diutang Ruhin. Misalnya aku diutang Ruhin 10 juta, meneh ndak nyulayani janji. Wes ora apa-apa kabeh gak nagih bener ora iku. Lha ndak kita menuso mesti ana sebab sing di luar iku. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe, Mas. Sekeliru lah wis. Jadi aku ngamuk Ruhin nyulayan janji plus aku ora diutang ke Ruhin, dadi iso ngamuk. Nek diutang padha wong elek nyulayani janji kowe iso ngamuk. Nek wong ayu kowe iso ngamuk kan. Lha iku manusa, lha iku sing dimaksud uang ku mesti dihadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali nate muangkel mbek wong kafir bareng ape dibuacok, wong kafir yang ngidoni Sayyidina Ali kena raine. Melayu Sayyidina Ali. Iku wajan wong kondang tenan Sayyidina. Ketika ditanya, "Ya Ali, kenapa kamu ndak jadi bacok?" Pas ape tak bacok mergo dekne kafir, dekne ngidoni aku. Akhirnya aku emosi, terus aku melayu. Mergo nek aku bacok dekne berarti intisarone nafsi, berarti aku nuruti egoku tersinggung diidoni raiku. Weh iso kowe. Dadi moh sida bacok mergo nek aku bacok saiki khadzun nafsi. Wong aku mau perang tanding demi la ilaha kalimatillah bareng wis wong kafir kalah ngidoni Sayyidina Ali. Melayu malah Sayyidina Ali. Ketika ditanya, "Kenapa ya Ali tinggal bacok gak sida?" Aku mau meh bacok mergo dekne wong kafir sing nglecehkan Tuhan, tapi mau ngidoni aku. Aku kuwatir bacok dekne krana intisoron li nafsi, demi membela egoku. Wis ilmu ngene iki saiki sentek bar wis. Wis tutup. Wis tutup. Aku lho sing maklari tak urip-urip. Kula tak urip-urip. Ya tepak-tepakan ya ana sing percaya ana sing ora wis macam-macam, tapi niki ilmu. Harus Anda dengar. Mbok angen-angen ya bener. Kowe iso gak ngamuk wong sing tau ngutangi kowe iso? Wis nyulayani janji lah. Lah nek ana wong kok pembantuku kurang ajar ngene-ngene mbok omahmu. Kowe wis ora usah gorohno, tapi kowe langsung bayangno mesti rayu. Mergo nak wayu dekne berharap cintanya iso ngamuk. Mulane ngono kiai kok ngamuk santri nemen-nemen, mesti kowe kurang salam templek. Iso kowe ngamuk wong sing jasane akeh. Wong kowe ya manusa. Ora iso. Bener ngamuk aja tenanan, misale Ruhin nyolani janji. Wah, sarap tenan Khim kowe wis dinteni kok aja tenanan, mesti tenan ngamuk wis biasa ae. Skriting nyolani janji sing ngono tok bar wis ora usah berlebihan. Paham gitu, sing hati-hati gitu. Terus kita niku meskipun nahi mungkar, meskipun amar ma'ruf sing hati-hati. Mergo kita gak lepas sangka nggawa khadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali niku masyhur ape mateni tiyang kafir bareng tiyane ngidoni piyambake malah ra sida. Mergo kuwatire bacoke mergo khadzun nafsi. Nggih wau terus niki eling-eling niku dawuh para ulama. Aja geman wong dipandu ambek khadzun nafsi. Mau kowe ngongkon semangat jamaah iku jangan-jangan mergo kowe imami. Lah nek kowe misale posisi ora imam, engko nang rapati semangat. Ngobrak-ngobrak wong napa? Jamaah. Engko ora trimo ngono wae. Nyatane tenan bareng imame genti ngono. Ana tangga rapati jamaah, rapati gedeng, kaya ora apa-apa. Tapi zaman imame kowe nek ana tangga ra jamaah sentimen ngombe aku, tapi bareng imame genti. Ora wong ra jamaah gak pati gedeng, perkarane ndekne mboten apa. Engko nang ngono. Ada meneng toh mergo akeh sing ngono, paham ya. Mulane iku, mulane sing hati-hati.
Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Terus putih ini sekedap ya. Falyahdhar ala innalillahi ma fis samawati wal ardi qad ya'lamu ma antum alaihi. Suratul Furqan ya. Makkiyatun illa walladzina lad'una ma'allahi ilahan akhar. Te surat Furqan iku bangsa Makkiyah. Illa walladzina lad'una ma'allahi ilahan akhar, kecuali ayat alladzi walladzina lad'una ma'allahi ilahan akhar ila qouli rahiman. Famadaniyun mongko utawi ayat iku utawi Quran iki madani. Bangsa sing diturunna Madinah wa ya sab'un wa sab'una ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazalal furqan. Tabaraka maha berkah ta'ala sapa alladzi dzat. Nazala kang nurono sapa ladzi. Nurono sing sithik-sithik niku al furqana ing furqan. Ayat Qur'an tegese nurono ing Qur'an. Qur'an diarani furqan li annahu Qur'an sak temene Qur'an farraqa iku iso misahno apa Qur'an benal haqqi antarané barang hak wal batil lan barang batil. Dadi sing diarani Quran ya furqan iso misahno di sing hak di sing batil. Mbok iso ngakoni mbok ora pokoke nak hak ya omongno hak, nak batil ya omongno batil. Coba ora iso ngakoni ora gelem ngomong. Paham gitu. Terus ciri utama kebenaran kuwi roh hak, roh batil. Senajan ora iso ngakoni. Syukur-syukur iso napa? Ngakoni. Ala abdi ing atase kawulane ladi Muhammadin rupane Muhammad liyakuna supaya ana apa Quran lil alamina. Maring wong sak alam kabeh insi tegese alam manusa wal jinni lan alam jin dunal malaikate ora kok alame malaikat ana iku nadziron dadi peringatan mukhawifan tegese dadi sing medekno sing ngedohno min adzabillahi saking siksane Allah. Allah iku sapa alladzi rupane datahu kang iku kedhe ladi mulku samawati te kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Walam yatakhid lan ora ngalap sapa Allah taala walad dan ing anak. Allah ora bakal di anak. Maksudnya keliru nek ana wong darani Allah di anak. Mergo nek Allah di anak berarti ana gene Allah sing coplok, berarti ana barang kodim coplok. Mergo saiki dadi napa? Anak. Walam yakunan ora ana iku lahu kedhi Allah apa syarikun apa sekutonan fil mulki ing dalam kerajaan. Allah ora ana sing nyaingi, kabeh kok apa. Mulane nek ngukumi ra iso ya ora apa-apa, ora pangeran ae. Mulane ora perlu ora mendesak ngukumi tiyang mboten apa mendesak. Mengke Allah piyambak sing badhe ngukumi. Dadi summa ilaihi marji'ukum jami'an. Wa khalaqalan gawe sapa wa ta'ala kula ing saben-saben perkara. Min saknihi kang wis tengah saking cirine se ayuh lakote kena digawe apa sek. Faqad darahu mongko ngatur, mongko menyesuaikan sapa ing sek takdiran kelawan penyesuaian sing tenanan. Sawahu tegese nyesuaikno sapa Allah ing sek taswiyatan kelawan sesuai tenan. Maksudnya ngira-ngirakno diperkirakan sesuai kebutuhane. Wa takhudulan ngalap sapa kufar anak ail kufaru tegese kufar min duni sange liyane Allah ngalap ail ghairihi tegese liyane Allah ngalap alihatan ing pangeran hiya te alihah ku alasnam pira-pira berhala pangeran iku pirsa nek ana wong iku do ngalap liyane pangeran dianggap pangeran padahal la yakhluquna syai'an ora padha gawe sapa alihah syai'an ing perkara apa wae berhala utawa Yesus kabeh ora iso gawe perkara wa hum halate kabeh yukhlaquna iku den ciptakno kabeh wala yamlikuna lan ora iso miliki sapa kabeh li anfusi maring awak dhewe wong akeh doron ing madarati edafahu tegese ora miliki ing nolak ning sar wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan jarrohu tegese narik ing kemanfaatan jarro ya juru jarron maknane wala yamliku nalan ora miliki sapa kabeh mautan ing kematian wala hayatan lan ora kehidupan. Wong sing mbok anggap pangeran ya ora iso nguripi, ora iso mateni. Maksude dekne urip ya ora sebabe, mati ya ora sebabe. Kepengin mati ya ora iso, kepengin urip ya ora iso. Misal wonten tiyang bantah, lah Gus, lah tiyang bunuh diri kepengin mati kok kasil mati. Lah pas dekne ngombe arak utawa ngombe oplosan iku misale kepengin mati dekne ora sing mateni ya oplosane ya ora roh. Pokoke ngerti-ngerti ya mati. Kemudian ya ora roh sebab apa kok mati. Tapi misalnya wonten mawon tiyang sing bantah, ya sebabnya ngombe oplosan. Lah sebab apa? Lah dekne kok roh nak sebab iku. Cek takoki bareng bar mati ku ditakoki ya ora roh. Ya ora roh. Sing selamat ya akeh. Wis ndelalah selamat ditulung wong sing ora usah ngombe mati nggih. Akeh. Mulane si Abu Bakar ora tahu berobat ning dokter. Mboten tekoni dokter jare mata tabib wal madhub jami'an kok doktere ya mati pisan jare. Dadi dekne golek dokter sing ora tahu mati. Ya wis makom ngoten niku ora usah mbok tiru. Tapi nek ora ndek dhuwit kudu ditiru, paham.
Mulane kula ndek kanca mubalek kuwi wis kuwaco tenan nak cerita. Jare wong nak sugih penyakite akeh. Jare nak wong melarat ku ora pati penyakit. Mergane apa ora tau priksa dadi gak roh. Ora di penyakit mergo ora tau priksa dadi gak roh penyakite. Ora kok ora duwe ya ora asline ya duwe tapi kan gak roh. Wala yamlikuna lan ora miliki mauta wala hayatan ai mata tegese matekno li ahadin wa ihya'an lan nguripno li ahadin maring wong suci. Wala nusyuran lan yo ora miliki ing carane tangi kok kubur ebatan tegese nangel lil amwat maring wong sing mati. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru wong sing kafir in hadza ora ana te Qur'an mal Qur'an ora ana te Qur'an iku ila ifkun kecuali kedustaan kifun tegese goroah. Iftara kang gawe-gawe sapa Muhammad ing Qur'an. Jare wong kafir Muhammad itu ngarang-ngarang napa Qur'an. Wa ana lan bantu ing Muhammad alaihi ing atase ngarang Qur'an sapa kaum akharuna kang liya-liya kabeh. Wa hum ta kaumun akharun ahli kitab sing ahli kitab. Qala ta'ala faqad ja'u dzulma wasyura. Monggo teman-teman teko sapa wong kafir dzulman kelawan gawa kedzaliman wasyuran lan gawa kedustaan. Ai kufran tegese gawa kekafiran wa kitsban lan kedustaan ai bima kelawan gawa zulm lan zur. Dadi wong kafir ngomentari Muhammad jarene ngarang Quran. Mulane Allah nantang nak pancen Quran iso dikarang Muhammad, kowe ya iso ngarang mergo padha-padha manusa. Ternyata wong kafir nganti saiki ra iso ngarang Quran. Mesine nak Muhammad ngarang ya wong kafir iso napa? Ngarang. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar aidan klan maneh huwa asatirul awalin. Huwa te Quran ku asatirul awalin iku crita wong dhisik-dhisik kabeh. Akadibuhum tegese crita kedustaane wong dhisik jam usturah bidzami lan tumah. Iktatabaha kang nulis sapa Muhammad huwa ing asatirul awalin. Intasakhoha tegese menyalin sapa Muhammad ha ing asatirul awalin min dzalikal qaumi sange mengkono-mengkono kaum. Fa ghayyarahu mongko mengubah utawa menggubah sapa Muhammad hu ing ikilah ma sing min asatiril awalin. Dadi jare wong kafir Muhammad itu kreatif. Dadi naskah-naskah kuno terus dinaskah dekne terus didadekno napa Quran. Jare wong kafir fahiya. Monggo te asatirul awalin itu mlayu den waca napa asatirul awalin tuqra'u tegese den waca napa asatirul awalin ali ing atase Muhammad. Liyahfadhuha supaya ngapalno sapa Muhammad ha ing asatirul awalin. Bukrotan ing dalem wektu esuk wasilan ing dalem wektu sore. Hutwatan tegese ing dalem wektu esuk wa asyian lan ing dalem wektu sore. Qala ta'ala raddan halin wala alaihi ing atase omongane wong kafir dawe Allah kul anzalahu alladzi ya'lamu sirra. Kul ngucap sira Muhammad anzala nurono ing Quran sapa alladzi dzat. Ya'lamu kang pirsa sapa alladzi asirra ing rahasia. Ail ghaibat tegese rahasia fis samawati ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Quran iku diturono zat sing ngerti rahasiane langit bumi. Mulane termasuk sirine Quran niku mukasyafah nggih nabi ra tau pirsa tapi dadi pirsa. Inna usatamne Allah iku kana ana sapa Allah ghafuran dat sing akeh nyepurane lil mukminina maring pira-pira mukmin rahiman tur akeh welase bihim kelawan mukminin. Wa qalu lan padha komentar sapa kufar mali hadar rasul. Ma iku apa li hadar rasuli kedue rasul yakulu kok mangan sapa rasul atau ama ing panganan. Wa yamsilan yo mlaku-mlaku sapa rasul fil aswaq ing dalem pira-pira pasar. Muhammad tu piye to rasul kok doyan mangan yo kadang-kadang mlaku-mlaku ning napa pasar. Mulane kita dadi kiai kadang-kadang ning pasar, mergo rasul ya sering ning napa? Ning pasar. Tapi nek ora adat kiai moro pasar muruah jare, gagu harga napa? Diri. Nah, iku ajaran keliru. Men pasar ning pasar ae. Sementing aja utang ra nyaur ngono wis biasa. Perlu kan guyu itu. Dene yo kiai tapi kacau. Jadi biasa mawon ning pasar ngene apa? Ning pasar, ning dalan biasa. Nguriyen Nabi ya yakulut ta'ama wa yamsi fil aswaq. Laula unzila baya den turono hala unzila baya den turo ilahi maring nabi sapa malakun malaikat. Fayakuna mongko ana iku mahu sertane nabi. Fayakuna mongko ana sapa malak mahu sertane nabi ku nadhiron niku dadi pembantune, manane melok dadi nadhir. Yusaddiqu kang bener sapa malak ku ing nabi. Utawa ngene auyul qauta den kekno ilahi maring nabi apa kanjun gedung menasama sanging langit yunfikuhu kang iso nglakoni infak sapa Muhammad ing kanjun. Walah tajulan ora usah butuh sapa Muhammad ilal masyi maring lumaku fil aswaq ing dalam pasar-pasar itu labil ma'as krana golek penguripan. Nah wis ngaku nabi kekasih pangeran duwe emas ceblok ka langit ta gedung ngono terus ana dhuwit wakeh terus nak dakwah karek jupuk ora usah nabi golek mangan ning napa pasar. Kurang ajar tenan. Dadi kamar nek ngaku parak pangeran ya apa-apa gampang ngono aja repot. Paham gitu. Dadi mulane nek kowe parek pangeran kok urip pemangel iku ora iso dadi tersangka mergo dhisik nabi parek pangeran tapi pungupo jiwane butuh kerja teng napa pasar. Nah jare wong kafir ora ngono nak parek pangeran
Untuk duit kok langit. Dadi nabi ora perlu kerja. Autakunu lahu ta ana lahu kedhi Muhammad apa janatun perkebunan bustan teksi perkebunan. Yakulu kang mangan sapa Muhammad minha sanging bustan. Ai min sibariha tegese sanging buah bustan. Fayak tafia mongko ngalap cukup sapa Muhammad biya kelawan jannah. Wa fi qiraatin nakulu minha. Kang mangan kita bindon enahnu tegese kita. Fayakuna mongko ana lahu kedhi Muhammad apa maziyatun kelebihan alena ing atase kita biha sebab duwe jannah. Utawa ngene lho Muhammad duwe gedung sing dhuwur utawa duwe perkebunan sing abadi. Terus kita karek mangan, dadi kita diutang jasa mbek dekne lah. Iman nak Allah nak diutang napa? Jasa. Lah padha kirene lah apa iman wis payah tenan wis. Jadi wong kafir dadi sebagian kira macane nak kulu napa? Minha, mboten yak kulu tapi napa? Nak kulu. Manane nak kita mangan sangka rezeki ka Muhammad, iman Allah wong kita utang napa? Jasa. Apa meneh abadi. Kurang ajar. Mulane kita dadi kiai sing sabar, darani kere ya sabar, darani sugih ya sabar, sebarno. Tapi aja nganggep sing gedeng kuwe kaya Abu Jahal, mergo sing gedeng padha Islami. Nggih sing gedeng padha napa? Moga eling-eling nggih kaidah kula. Zaman Nabi Muhammad ku sing nabi mesti bener, sing wong kafir mesti salah. Lah saiki Islam ekstremis iku gak mikir ngoten. Mestine kan kita iku saiki misale dadi wong ekstrem kan perange mbek padha Islami kan? Kita ora mesti bener, musuh ya ora mesti salah. Kok kon tenanan ku piye? Zaman Nabi perang tenanan kan enak, Nabi mesti bener musuhe mesti salah. Lah saiki misale kiai mbek kiai tukaran, Islam ekstrem kelompok iki mbek iki tukaran. Organisasi ormas iki mbek iki tukaran. Apa semangat piye padha Islame padha ora jelas bener. Sale rebutan dadi imam masjid sitok, aku dzuriyah waris sing wakaf. Iku kiai iku mau numpang liwat ra wakaf ra apa terus ngimami. Jare kiai ini aku sing iso maca takrib Gus iku warise do goblok dadi gak berak dadi imam. Kulo sering dilapuri gitu. Kulo ngerti dilapuri jam ora aku masjid itu tutup ae. Dadi ra usah ana Jumatan, ora usah ana apa salate ning lapangan ae dadi netral ora ana sing ngaku. Tak nganggur Gus masjid do nganggur ben wis nganggur. Pangeran ora butuh masjid. Kesannya kalau sudah konflik seakan-akan dia dibutuhkan dalam Islam. Jadi kudu didono. Agama tanpa masjid ya mlaku, tanpa kowe ya mlaku. Wong dhisik sampean rong lahir ya agama mlaku. Malah jokono sampean iki ana tukaran. Jadi wong nak mun GR ngoten niku sawangane Islam sing butuh dekne. Nggih Islam. Kulo tak eling-eling ngoten niku Gus Ma'ruf, adike Mbah Mun. Gus Ma'ruf ku unik. Nggih. Umume santri nek wis senior ape boyong ora niki tiru tenan ya. Umume santri nek senior ape boyong kan keberatan jare. Aku sakjane kepen boyong mari pondok cek butuhno aku. Jadi seakan-akan dia dibutuhkan. Nek sowan Gus Ma'ruf, boyong gak apa-apa Kang. Pondok ya ono kiai ini, tenang wae. Dadi artine GR iku diilangi. Jadi nak ono kiai GR dadi imam sampai mati gak siap di nak masjid macet itu cara Gus Ma'ruf nang mati mawon mungkin wonten mawon sing nyai ngono dadi pokoke wong ku didono ben sadar nak kita sing butuh ibadah, kita sing butuh khidmah masjid, ora masjid sing butuh kita. Nak kowe sing butuh khidmah masjid berarti nyabari ketika ono konflik. Seakan-akan kita ini yang dibutuhkan Islam, kita ini yang butuh Islam. Di misalnya kados kula ngaji ngeten iki. Saya butuh ngaji karena saya ulama, kewajiban ulama mulang. Saya butuh mulang untuk marekno awakku ning Allah, golek ridane. Aku ora perlu kecewa mbek gayane Mustofa Ruhin. Nek aku kecewa berarti seakan-akan aku sing dibutuhkan Islam. Jadi dia hak kecewa. Kayak wong mergawe lho, pokoke ibadah kok mergawe. Wong mergawe yo ino dikongkon, tapi karena kita butuh uang ino yo gelem. Lah kita ngibadah yo butuh ridane Allah ino nggih. Gelem azillatin alal mukminin aizzatin alal kafir. Lane kula ora ngrasa ino misale sowan mriki ngaji. Ayo ora lucu no. Gus Bak kecelek wong alim sowan Ruhin. Ndekne tengok-tengok ning omah. Karek ngaji kok sombong. Ini kan Ruhin sing sowan rono ya ora kelar. Tapi kan kudune kok. Paham tak? Tak warai iki dadi kiai. Nek kowe wis dadi kiai ning masjid ta musala, kowe teko kowe sing butuh Islam, butuh ngamal ya wis sing sabar. Ana makmum sombong, ana makmum gak istiqomah. Musala rong dibuka, ana telek pitik, wis sabar wong kowe sing kadang makmum ra teko adzan dhewe komat dhewe. Nak pas dhewean lah niati imaman.
Ngertakoki wong, lah kok imaman iki makmum jin. Dadi angsal niat imaman senajan to saat iku ora ana imam. Nak menawa engko ana makmum. Utawa kowe GR-GRan si imaman ana malaikat sing napa? Makmum. Paham ya, dadi nek wani ibadah kowe sing ngrasa butuh ibadah. Ben kowe ora gampang napa kecewa. Dadi kita sing butuh amal. Mulane krono wong mutung-mutung berarti makome urung dhuwur. Dekne punya ego. Kudu wong regani dekne. Sawangane Islam mlaku iku nek ana dekne. Padahal dekne problem bagi napa? Islam. Nek kelakuane ngono problem bagi napa? Islam. Wa qala lan ngucap sapa adzalimuna pira-pira wong zalim ayil kafiruna tekse pira-pira kafir lil mukminin oleh ngucap intattabiuna illa rajulan masura. Ora anut sira kabeh illa rajulan kecil wong lanang masuron kang den sihir. Makhduan tegese ingkang den akali makhluban tur kang salah utawa kang den kalahno apa ala akli. Maksudnya wong anut Muhammad itu anut wong edan iki jare wong kafir ngoten. Terus qala ta'ala ungzur kaifa darabu lakal amsal. Ungzur angen-angen sira Muhammad kaifa darabu kaifa hale kaya apa darabu gawe sapa zalimun laka maring sira al amsala ing pira-pira perumpamaan. Kowe diperumpamakno bil masuri kelawan wong sing disihir. Wal muhtaji lan wong sing butuh binu nggih wonten bil masur nggih. Wal muhtaji lan wong sing butuh ilama maring perkara yunfiku kang nafakono sapa man hu ing ma. Wa ila malakin nan maring raja yakumu kang jumeneng sapa malak mau sertane Muhammad bil amri kelawan urusan nubuwah. Fadallu mongko padha sesat sapa kufar bidzalika kelan mongkon-mongkon kabeh anil huda sange petunjuk. Falastatiuna mongko ora kuasa sapa kufar sabilan ing roh dalan tori konteks dalan ilaihi maring ikla al huda walam ya. Lazidanakum justru dengan kita syukur itu insyaallah segalanya akan tambah baik, tambah apa? Baik nggih, matur nuwun lan ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.